Bismillahirrahmanirrahim. Falamma qada Musal ajala wasara fi ahlihi anasa min janibit turi nara. Qala li ahlihim kusu inni anastu nara. La'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin minan nari la'allakum tasqalun. Falamma ataha nudiya min syati'il wadil aymani fil buq'atil mubarakati minas syajarah. Ayya Musa inni anallahu rabbul alamin. Falamma qada mongko semangsane ngebarno utawa nyelesekno sapa Musa. Nyelesekno al ajala ing batas perjanjian ing batas akad ya, batas akhire akad. Ayrok yahu tegese batas akhire ngengon wedhus. Wa wa ta'ala jalku samanun iku 8. Mun semoco samanin 8 sami niku. Au asyru sinina utawa 10 taun. Wa wa ta asyru sinina iku al-madhunu sing pantes disangkakno apa bihi al maksude pantese iku Musa iku dianggap nyelesekno nganti 10 taun, ora mung 8 taun. Wasara lan lumaku sapa Musa, lumaku bi ahli klan ngajak keluargane Musa. Manane zaujatihi tegese bojone Nabi Musa. Bi idzni abiha kelawan untuk izin bapake zaujah, yaiku Nabi Syuaib. Nahwa Misra lumaku menuju arah Mesir. Ya Mesir sing sakniki. Anasa mongko ngerti sapa Nabi Musa, absara tegese ngerti sapa Nabi Musa min baidin saking arah sing adoh. Minjani bituri saking sisi gunung. Utaitur iku ismu jabalin, iku jeneng gunung. Gunung Turi Sinan. Nabi Musa ngerti to pirsa naron ing nar. Ing cahaya, ing nar, soe senar ing ya cahaya atau ing napa? Iki soe cahaya manane geni ora pati geni. Qala dawuh sapa Nabi Musa li ahli maring keluargane Nabi Musa kusu. Menengo sira kabeh utawa menengo sira guna ing dalam kene. Ini sak temen ingsun anastu ningali ingsun naron ing geni. Lali menawa ingsun iku ati iku bakal nekakno ingsun kum ing sira kabeh, kum ing sira maksude minha sanggeng iki lanar bi khabarin kelawan kabar, kelawan petunjuk ani toriki sanggeng dalam. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa ikut akhtoah iku teman-teman nyalai sapa Musa ing torik, maksude kesasar. Aujat batin utawa paling gak ana geni iku entuk anget-angetan. Manane napa cara seberkas napa api niku napa? Bitas lisil jimi kelawan kewaca telu jimi, jadwatin juzwatin jizwatin. Ekit atin tegese sak potong wasalaten lan sak cunyukan iki kuno namane sak cunyukan kados napa uplek-uplek riyen ngoten. Pokoke entuk sak genenan nggih. Minan nari saking geni. La'alakum nawana sira kabeh utas toluna iku iso gawe padang-padang to gawe apa itu anget-angetan itu apa ngarepe geni dede no perapian no api-apinan tapi ora usah ngobong maksudnya ang nyemplung no ono kok nek basa teng Pantura apa to napa to dede nak dede srengenge mboten liyane dede sing parek apa? Udian, no? Udian, sebuah pokoke. Pokoke ra nyemplung jelasnya. Tastadfiuna tegese napa? Pokoke niku bediangan nggih ben anget niku lho. Sapa sira? Wa ta'utata iku badalun dadi badal minta il iftiali sang tae wazan iftala. Min sol ya binar bikasril lam wa fathiha. Saking mudhore utawa sangka mati soliya binar ning masalah nahwu. Falamma ataha mongko semangsane nekani sapa Musa ing nar. Nudia mongko ujug-ujug den undang sapa Musa min syatil wadil aiman saking sisi arah guwa utawa lembah sing kanan. Ajani bil wadil aiman. Tegese sisi napa lembah sing kanan li Musa kedhe Musa. Maksudnya saking arah Yordan utawi arah Israel menuju Mesir. Jadi kanane itu kanan posisi Musa madhep ngulon. Fil buq'atil mubarakati. Ing dalem tanah sing diberkahi. Buq'ah manane tanah. Al buq'atil mubarakah manane tanah sing berkah. Tanah sing diberkahi li Musa kedhe Musa.
Kena apa kok dianggap berkah mergo lisimai krana oleh krungu Nabi Musa kala mawahi ing ngendikane Allah fiha ing dalam turi Sina. Oleh krungu minas syajarati saking uwit. Pokoke maknane sitok-sitok. Lafat minas syajara iku badalun dadi badal minis syatiin sangi lafat syatiin bi i'adatil jari kelawan baleni huruf jar. Maknane linabatiha tegese krana tanduran tetukulane ikilah sajarah fihi fil jabal to fihi fil wadil aiman wa yauti sajarah ku sajarah tu itab au alik au ausat wis ora sama maknane mari bodoni wis mesti ra ana ning Jawa maknane ringen malah ribet soalé ku wit-wit bangsa sing tengene timur tengah nggih pantese zaitun nggih boten, tin nggih boten. Niku wong sing arange bingung nak ke atap, alik, ausat. An tegese kelakuan mufassiratun utek mufassiratun tegese an iku nafsiri an mufassiratun la mukhaffafatun. An ning kene iku an sing mufassirah, sing nafsiri dawuh utawa jumlah sedurunge la mukhaffafatun ora kok an sing ditakhfif sangka anna. Ya Musa ini sak temen ingsun ana ya ingsun Allah Rabbul Alamin kang mengerani sak alam kabeh. Wa an alqiasa. Lan yen to numibakno sira to nyeblokno sira asoka ing tongkat sira. Fa alqaha mongko numibakno sapa Musa ing asoka. Wa Nabi Musa nggo tongkat warisan king Nabi Syuaib. Falam maro'aha mongko semangsane ningali sapa Musa ing aso tahta ingkang gerak-gerak apa aso tataharrak sing gerak-gerak apa aso. Ka'anaha kaya sedene aso iku janun iku ula sing cilik. Wa ya tijan iku al-hayatu iku ula as-saghiratu kang cilik. Jadi gerake cepet mergo min surati harakatiha saking cepete gerake ikilah hayah. Wala mongko mundur sapa Musa mudbiran hale membelakangi. Ndekne lari menjauh sangka lari ku hariban tegese lumayu minha sange hayah. Walam yu akib lan ora gelem belok kanan utawa ora gelem balik sapa Musa elam yarji tegese ora bali sapa Musa. Dadi keplayu. Mulane kiai wedi yo oleh Nabi Musa ngene apa? Wedi. Mulane wong kudu ngaji. Kiai go tongkat yo oleh yo ora sirik wong Nabi Musa beto napa? Tongkat. Dadi nek nggawa barang sirik Nabi Musa sirik mergo ngalor ngidul beto napa? Tongkat. Tapi nek akeh lha iku repot contone mergo Nabi Musa ora gawa akeh gawane napa? Tongkat. Kulo untuk warisan king bapak nganti saiki ya tongkat. Niku dolanan anak kula. Mbok tuku yo kena. Larang. Sementing ora sirik wong Nabi Musa ki beto napa? Tongkat. Tapi yo coba percaya yo makhluk wis wae digawa ngono. Ya Musa he Musa. Akbil madhepo sira wala takhaf lan kowe ora wedi sira. Kowe ora usah wedi. Inna ka satemene sira menal aminina iku setengah saking wong sing aman. Gak apa-apa. Usluk nglebokno sira. Adkhil sing nglebokno sira ya daka ing tangan sira. Al-yumna kang kanan bima anal kafi lan nggo maknane mok saepek-epek. Mate epek-epeke sing dilebokno ora kabeh. Fi jaubika ing dalem saira. Fi jaubika wa tajib utukul qamis. Iku sae napa baju kurung to sae klambi. Wa akhir jalan ngetokno sira ha ing kafaka. Takhrus mongko bakal metu apa kafaka. Khilaf ma hali berbedane perkara kanat kang ana apa al-ya kenapa al-kafu ali kanat kang ana apa ikilah yat alaihi ing atase iki minal udmati saking merah sing krana ya kemerah-merahan. Udmah kemerah-merah. Beda ahale putih min wirisuin kelan tanpa sebab penyakit barosin misale penyakit baros. Fan khalah mongko nglebokno sapa Musa ing yat wa akhrajalan ngetokno sapa Musa ing yat tuti khalisum larat apa yat kaswai samsi kaya padange srengenge. Taksal basar ta tuksil basar. Uhsi ayakhsa tawa akhsa yuksi sami taksa faghassaha ma ghassa. Terus mutaadine saged napa? Fa ghassaha ma ghassa. Berarti ghassa yughsi itu ghassi kang iso napa nutupi utawa napa menyilokan apa ikilah napa wau tangan nggih napa? Tangane wau albasara ing peninggalan. Buat mumlan ngumpulno sira ile kamaring sira janahaka ing sisi sira, sisi lambung sira minar rohabi utawa minar robi saking kena wedi. Bi fathil harfain minar rohab sebagian kira ora minar robi tapi napa? Minar rohab. Bi fathil harfain. Nah kira kita napa? Buat mum ilaika janahaka minar rohbi. Nah niki bi fathil
harfen berarti napa rohab wa sukuni sani lan sukune sing kedua ma'afathil awal berarti rohbi atus kira kita wa dhamilan dhumai awal ayil khaufi tegese wedi al hasil kang hasil min idaatil yati saking padange tangan bi antut khilaha gambar teng lebokno sira ing yadaka fi jaybika ing dalem napa saira fata udam kembali apa yat ila halatiha maring keadaan yat al-ula kang pertama wa abara utawa abira lan den tembungno anha sanging yat bil janah kelan janah kenapa yat ditembungno janah maknane suwiwi li anha kron sak temne yat lil insani kedhe manusa iku kal janah kaya dene sayap lito iri dinisbatno maring manuk nisbate manuk ya jenenge sayap nek manusa jenenge tangan fadanika mongko utawi mengkono ikilah napa asolan yat bitasdid lan tasdid fadanika wa takhfif lan takhfif fadanika kados kira kita fadanika sebagian kira apa fadanika nggo tasdid ail asal tegese tongkat wal yadu lan tangan wa huma ta al asal wal yad iku muannasani muannasa karone wa inama dzikra amsine den mudzakarna apa al musyaru perkara kang den isyarahna bi iklan al ilahi maring asal lan yad apa al mutada mergo ditadkiri khabari karena mudzakari khabari mubtada mestine muannas tapi ge mudzakkar mergo ngimbangi khobar sing bentuke mudzakkar iku burhanane iku dadi bukti karo mursalane kang den lepas karone mirobika sing pangeran sira ila fir'aun maring fir'aun wa malaihi lan bolo-bolone fir'aun innahum satamne fir'aun lan sak bala-balane kanu iku ana sapa fir'aun lan sak bala-balane iku kaum fasikin kang fasik Kala dawuh sapa Nabi Musa Rabbi do pengenan ingsun ini sak temne ingsun kotal tu iku mateni ingsun minggum saking wong-wong Kipti utawa minhum saking balane Firaun nafsan ing siji nyawa. Wa te anak wa te al-Maktul iku al-Kipti wong Kipti Ejibin lho Kipti asabiku kang dhisik. Fa khafu mongko kuwatir ingsun uti ingsun ayak tulu yen temateni sapa wong-wong Kipti ni ingsun bihi sebab aku mateni bihi bi qatli lahum. Wa akhi te dulur ingsun rupane Harun wa ya akhi Harun afsahu luwe fasih mini dibanding ingsun apane lisanan. Manane luwe fasih abyanu tegese luwe jelas. Fa arsil mongko kula aturi ngutus panjenengan hu ing Harun mai sertane ingsun ritan Khalid dadi penguat muainan tegese Khalid dadi pembantu wa fi qiraatin bi fathid dal bila hamzatin fa arsil huma yarida diboten ritan tapi napa rida yusaddikuni utawa yusaddikni mongko benerno sapa Harun ning ingsun bagian qiraah yusaddikuni bil jazmi iklan jazm fa arsil huma yarid ai disaddikni nak kira kita napa fa arsilhu ma yarid ay disaddikuni nak diwaca jazm kados niku lho tengene surat Maryam niku fahab li milladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub sebagian kira akan yarisni wa yaris min ali Yaqub mergo normale iku nak ana jawab sangka fi'il amar iku jawabe nggih melok napa jazm misale kum ukrim lak misale kum ukrim lak kum ngadeka sira ukrim mongko mulyana ingsun maka maring sira. Jadi jawabul jazmi nggih jazm, tapi sebagian qiraat ditakrib dadi khal. Lan kita nak maca napa fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min. Sebagian qiraat napa yarithni wa yarith kados niki. Fa arsilhu ma yarid ayusaddiqni bil jazmi kelawan napa jazm. Nak diwaca jazm berarti jawabun dadi jawab doa dadi jawabe doa. Ngene doa fa arsilhu. Wa fi qiraatin anggam siji qiraat bi rafi lan rafa. Wa jumlatu te jumlah kira arafa iku sifat urid an dadi sifate lafat rid. Ini sak temene ingsun aku fuka tering sun ayu katibun yen tonggorohno sapa wong akeh ingsun. Kala dawuh sapa wa taala sana syuddu adudaka bakal nguwatno ingsun adudaka ing sisi kekuatan ira. Manane adudaka iku napa jenenge bau sira, manane bau ya pokoke kowe tak kuwatno. Nukawika tegese nguwatno ingsun ka ing sira bi akhika kelawan ditulung dulur sira. Wanas alan gawe ingsun laku maring sira loro sultanan ing kekuasaan golabatan tegese kemenangan fala suluna mongko ora iso nekakno sapa Firaun lan sabalane ilaikum maring sira loro bisuin lan elek idaba budalo sira loro bi ayatina kan gawa ayat-ayat ingsun antumate sira loro wamanan wong itaba kang anut sapa man kuma ing sira loro iku alholibuna iku sing menang kabeh lahum maring Firaun lan sabalane falam maja'ahum Musa bi ayatina napa bayinan. Ini kalau terangkan ya, terus kabeh ulama niku ijma ya. Ayat-ayat tentang ceritane Nabi Musa niku mlebu teng kategori dalailun nubuwah. Iki kalau baleni malih ayat-ayat tentang Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus Nabi Nuh niku mlebu teng napa dalailun nubuwah.
Jadi bukti Nabi Muhammad itu nabi, itu beliau perso masa lalu tidak lewat buku karena beliau ummi tidak bisa baca, juga tidak lewat guru karena beliau gak tahu ngaji. Jadi ciri utama nabi itu kedah ummi itu ke ibu-ibuan, maknanya layak krok walayak tuk, layak krok walayak tuk. Ya iso maca ya iso nulis. Tapi khusus kanggo Kanjeng Nabi ini ora iso maca ora iso nulis itu dadi sifat sempurna. Nah, kanggo sampean ya roh dhewe wong ora iso nulis, ora iso maca. Ini penting kula aturaken karena nanti di akhir-akhir juz 20 mulai tengah iku pangeran ngendikan wa ma kunta bijani bil ghurbi. Muhammad kowe kok iso cerita Musa padahal pas iku kowe ra nyekseni. Jadi kalau baleni malih iki. Iki penting ya, dados wonten kok edah ngeten Mas. Pokoke wong nak iman tenan niku ka anna ra'yu ainin. Seakan-akan kejadian masa lalu itu dilihat secara langsung. Saiki Nabi Musa ning gone Madian. Madian sakniki rata-rata ulama darani Yordan. Nabi Musa tiyang Mesir keplayu dugi napa Yordan. Saniki tok kono dekne ngerti cah wedok sing antri. Bariku ditulung terus diskusi mbek Nabi Syuaib. Mestine pertanyaane cara kowe cangkem elek ning Nabi Muhammad, kowe apa roh dhewe, Mat? Paham? Kowe apa roh? Kok iso cerita nganti ngono? Roh cerita detaile dilimet. Sebab itu ciri khas agama ini harus berkompromi dengan rabi-rabi Yahudi atau pendeta-pendeta Nasrani. Mergo untuk menguji kebenaran secara objektif, cerita itu harus ada di Taurat atau ada di Injil. Mulane disebut musaddiqal lima baina ya. Iki rungokno tenan. Mulane syaratnya dadi wong alim kadang ya kudu mukasafah sithik-sithik. Aja kowe wong alim ora tau napa mukasafah ya ora pati ngalim. Perkarane nek ora mukasafah ke dites repot. Sehingga tiang-tiang Yahudi itu nak takok Nabi Muhammad itu lucu. Mat, aku di 5 pertanyaan. Sing roh iku mesti nabi. Utawa aurajulun aurajulani. Sak Madinah sing roh mung wong loro. Dadi nabi ambek aku ya. Yo dites. Lah nabi yo nate salah, artinya salahin nabi. Nang saking bedene berkali-kali tiap ono pertanyaan niku diwarai malaikat Jibril, nabi ngendikan saunabbiu kahodan. Sesuk tak critani kene. Mergo nabi sangat yakin engko dalu anggere dekne iskal, beliau iskal mesti ditantangane Jibril. Jibril sesuai Jibril ora teko, meneng Yahudi. Nganti sak wulan kila iku ora teko. Mbok gara-gara nabi salah ngendikan ora muni insya. Ini kok akhirnya nabi ditakoki sa'al tukaan rajulin yamlikul masyriq wal maghrib. Kowe tak takoki ana wong lanang sing dhisik nguasai wetan, nguasai kulon. Sono anak napa 7 pemuda sing nginep utawa berlari ning gua. Nabi ngendikan saunab biuka bodan. Akhirnya bareng Nabi wis lama sekali terus ditegur pangeran wala taqulan li syai'in inni fa'ilun dzalika bodan illa yasha. Terus Nabi mulai diterangno Jibril lewat wahyune Allah wa yas'alunaka angdil qarna. Qul sa'astu alaikum minhu napa dzikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa fa'at ba'an apa sabab. Mulane kula niku bolak-balik ngaji teng pundi-pundi matur. Wong ora oleh gedhe wong Yahudi wong Nasrani nemen-nemen. Dalam konteks samawi, seorang lagi dalam konteks sanawi, ora dalam konteks pilkada, paham ya? Ngono apa salah paham gitu. Ora dalam konteks pilgub ya, dalam konteks napa? Samawi. Mergo piye-piye Quran iki diuji kebenaran adalah tingkat kecocokane mbek Taurat mbek Injil. Ternyata persis tenan. Ning gone Yahudi Musa ya nabi, Nabi Syuaib ya nabi. Ning gone silsilah Yahudi ya ana istilah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Muhammad keyakinane ya Ismail bin Ibrahim. Nak wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus mulai dadi wong barat daran Ishak dadi Ishak. Ana wong barat sing pinter-pinter mergo tafaul mbek Nabi, misale wong pinter listrik apa Ishak Newton. Itu tulisane ya Ishak. Macane napa? Ishak Newton. Wong pinter-pinter misale jenenge Brahmana Brahman. Mergo niru Nabi sinten?
Ibrahim. Wong pinter bal-balan jenenge ya Jibril Batistuta. Terus dadi ilat ngono dadi Gabriel Batistuta. Nek di Arab ya tulisane nggih napa? Jibril. Wong ceknya Islam jenenge Hasbullah. Wong ceknya maca Kasbulatok, napa? Kasbulatok. Bareng ditulis Arab Hasbullah. Bapake Zidane jenenge anake Zainuddin Yazid Zidane. Wong Prancis ra iso maca diwaca Zidanin Zidane. Tulisan Arabe ya Yazid Zainuddin. Dadi ki kudu ro. Zaman Spanyol iku ditau dadi negara Islam 100 tahun. Kota paling barokah niku yo sing gone Al-Barkah niku. Mulane tulisane sing nganggo Al-Barkah. Mulane menangan Al-Barkah perkarane iku sekonane kuno niku. Lho nggih. Kula niku gadah kitab zaman Spanyol niku negara napa? Islam. Ya tulisane yo Al-Barkah. Suwe-suwe dijangkek Al-Barkah. Dadi tulisane yo akeh sing Arab. Istana Al-Hamra ini tulisannya Arab Al-Hamra, mergo istana merah Al-Hamra. Ha ambek Indonesia diwaca ha akhire Al-Hamra. Al-Qurtubi iku Kurtuba. Kurtuba iku napa jenenge Granada. Granada dadi Kurtuba. Ulama sufi jenenge Asy-Syibli. Iku tak delok ning gone peta dunia ejaan latine iku Sevilla. Kena ilat Arab napa? Asy-Syibli. Ilat Spanyol. Ora tau mikir ngono, ora ulama. Dadi ora ulama ora tau mikir, penak pokoke penak ngono, ora ulama iku penak. Dadi jeneng-jeneng ninggalo jeneng Islam ora iso. Soale kok David Beckham, tulisane Arab Dawud itu nang barat muni David. John niku Yahya. Transliterasi Yahya dadi napa? John. Dadi agama samawi ya telu iku Yahudi, Nasrani, Islam. Terus kemudian ana masalah-masalah tahrif. Tahrif itu memutarbalikkan isi kitab suci. Tapi ya ora kabeh, dawuh Allah yuharrifunal kalimah amma wadi. Sebagian dirubah tapi ya ora kabeh. Iki rumono. Nah di antara ketika Rasulullah teng Madinah tes-tesane rahib-rahib Yahudi dan tokoh-tokoh Nasrani dites kon cerita Nabi Musa. Nabi Muhammad cerita detail. Sampai iso nyritakno putri Nabi Syuaib loro mlaku kena angin, Nabi Musa rontok wedi maksiat, ya wedi tenan wong Nabi. Terus ngongkon sing wedok liwat napa? Guri, bariku ketemu bapake. Ketika P3 opah Nabi Musa ngendikan, kita ini orang terhormat, kalau ngamal baik tidak ingin minta upah. Dari Nabi Syuaib kita juga orang terhormat, ra ono kamu se tamu dimbarno. Lha wong kok nganti roh cerita ngono iku nabi ta nabi. Nah, wong riyen dereng enten percetakan. Dadi agar ngono mesti mergo wahyu. Lha wis disebut engko ning guri-guri wa ma kunta bijani bil ghorbi, sak teruse wa ma kunta bijani bitur wa ma kunta sawiyan fi ahli napa Madyan. Iki diulang-ulang. Muhammad saat itu kowe ora wong Madyan, saat itu kowe ora saksi sejarah. Kowe kok roh. Ya mergo dikandani pangeran. Jadi anggere roe nabi mergo dikandani pangeran. Mergo nabi layak krok malayak. Tapi Allah nyimpen wong Yahudi sebagai dokumenter. Wong Yahudi itu tukang dokumen. Engko dene lah ngecek Muhammad nabi ta ora, iku dicek nek ditakoki jawabane padha ya nabi nek ora ya ora. Lane kadang Allah gawe seksi sangka wong Yahudi. Iku ning ayat kul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul apa? Kitab. Niku tiyang Yahudi. Akhirnya sing masuk Islam nggih kathah. Lane kula sering ditanglet itu ya. Kulon bolak-balik matur, Israel sing saiki iku Israel berdua, iku ora mesti turunane Nabi Ibrahim. Kulon bolak-balik fatwa tong putih-putih ngomong. Israel yang sekarang dekat Palestina itu nama sebuah negara, nation. Orang yang menempat di wilayah itu disebut orang Israel, tapi bisa turunan Amerika, turunan Afrika, mungkin kowe wong Indonesia nak manggon rono jenenge nggih wong Nah, Israel yang dimaksud Quran itu genetik, mulane disebut ya Bani Israel. Ya Bani iku ora anak tuh Nah, saya sampean tak bedheki. Ketika Rasulullah debat sampai Bani Israel itu di Medina apa di Palestina? Di Medina. Mergo wong Medina sebagian turunane Israel disebut ya Bani Israel. Mergo sing diarani Yahudi napa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Yahuda itu tidak nama agama, nama silsilah keturunan jenis Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim.
Penting di ngerti. Jadi nak Israel ini saiki yo mbo. Ya sebagian mungkin yo, sebagian yo. Kowe nak sugih terus investasi ning kono iso KTP Israel jenenge nggih wong napa? Israel. Tapi mboten bani Israel. Ayo pentingnya ngaji. Dadi diislahno. Lah iku tiang-tiang Yahudi nganti sakniki yo akeh sing ngerti kebenaran Islam mergo diitung. Nggih diitung. Diitung misale ngeten nggih, rungokno nggih. Nabi ku ora iso mikir, mergo nabi ku syaraté ummi. Ora oleh nabi mikir. Wahyu kudu. Nek nabi mikir engko ora kakean otak-atik. Jadi syaratnya nabi kudu lugu ummi ku layak rok. Tapi pinter. Nek ora mikir kan terus goblok. Lha aneh nabi ku sana didesain aneh, fisike ora mikir tapi pinter. Ora maca tapi pinter. Ya ora nulis tapi pinter. Ya angel tenan. Misalnya sampai tak kita bedhei. Nabi itu ditakoki wong kafir. Dhisik iku wong Yahudi, Mas. Dhisik iku ana pemuda jumlahe iku 7. Sing ke-8 iku anjing. Iku critane piye, Mas? Hasil Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Iku Quran marahi. Wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina wasdadis. Ashabul kahfi ku turu ning gua iku 300 tahun. Pas wis 300 tahun. Umpama kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wasdadu disa. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 309 tahun. Tapi sing 9 iki wasdadu plus nak kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun Samsiah 100 tahun iku berarti padha karo Hijriyah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti Hijriyahe luweh 9 tahun. Mergo setiap tahun iku Hijriyah nyalip Masihiyah iku 10 hari, berapa. Pokoknya enggak sampai pinten 11 hari. Ya logikanya gampang. Kalau saiki kan tanggal sik kembar. Niki pun kembar napa pun mboten. Apa mulai beda. Niki sik kembar. Engko mesti keselip, mesti menang Hijriyah. Mergo Hijriyah iso 29 bar. Masehi sering 30, sering 31. Hijriah ora iso 31. 29 sering. Kan iso dilogika anak Hijriah sering 29 ora tau 31 berarti selisihnya mun pinten? 2 kan? Ketika tanggalan umum 31, Hijriah 29 berarti selisih pinten? 2. Lah iku pokoknya per 100 tahun itu selisih pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun 9 tahun itu wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina wasdadu bisa. Ketika kudu ngaji, itu pentingnya ngaji. Kanjeng Nabi ora mikir, tapi iso. Ya angel tenan, ora mikir kok. Nah, sampean mikir wis kangelan wae cek salah. Wong ora nabi. Tapi kudu bangga, wong ora nabi kok yo bener. Ya biasa wae nek salah ya. Cara kanca kula orientas nak salah dia mau gurune ngamuk. Pak jenengan piye sing ngajari nak wong ra maksum jenengan, liyane nabi kok kon maksum. Ya adune salah ngene iki. Iya gak repot tapi. Ora nabi kok kudu wajib napa? Maksum. Saiki wong sepakat nak Ka'bah zaman Nabi Sugeng nate ngendikan Al-Ka'bah suratul ardi. Usere bumi ku Ka'bah pas tengah. Ya ora ana ilmune, pokoke wahyu. Saiki diteliti tempat paling bebas medan magnetis ya Ka'bah. Mergo ukuran ana medan magnetis iku nak dites ketarik magnet selatan atau utara. Pas di Ka'bah ora ana medan magnetis. Berarti pas tengah. Apa Nabi nate ngukuri nggih mboten? Apa Nabi nate sekolah geografi nggih mboten? Ora profesor doktor Nabi ora ono. Aneh-aneh wae Nabi dawuhe nganggo wah. Lah saiki ora ono wahyu. Mulane ulama iku kudune ya pinter. Al ulama warasatul anbiya. Kudune ulama ora pati sekolahnya ya pinter. Nek ulama tenan ora sekolah ya pinter. Kulo tamat SD ya pinter mergo ulama. Kowe sekolah lara mesti pinter mergo ora ulama. Kowe dokter fikih ambek aku ora dokter mbok pinter ndi? Lah jajal lah wis nek betul. Mergo nek ulama tenan di sisa-sisa wirasah nubuwah. Dadi warasatul Kulo nu nate iskal masalah fikih. Tak goleki kitab apa ora iso. Kira kulo wis kakuati salat Gusti pantese sak kulo niku kudu tau mukasafah. Niku turu ngipi kitabe sak halaman niku persis. Tak delok yo persis tenan. Ya tapi yo kadang-kadang tak nggo nak kebentel.
Dadi wong iku kudu marisi Nabi. Mbok pira kadare aja blas. Bangsa blas iku elek, napa bangsa blas iku. Dadi Imam Romli riyen nate ditangkleti masalah dekne ra iso jawab. Wah kok ora iso jawab, sesuk mangkel dekne. Enteni dekne duwangak. Aku mau maca ning Loh Mahfuz tulisane ngene jawabane ngene. Ning kitab iki halaman iki iso persis. Yo mukasafah tenan 0, sekian detik nate mukasafah. Mergo al ulama warasatul ulama lho ora dukun. Ulama tenan mesti nate mukasafah mbuh pira kadare. Sampeyan tak critani ini kisah nyata. Sampeyan kudu percaya wali iki wa asbitan lil auliyal karomah wa man nafaha fambidan kalama. Wong kudu percaya keramate wali. Tapi wali sing tenan lho nek zaman akhir kan wis macam-macam. Ana kuda gaib barang macam-macam repot zaman akhir. Abu Hanifah itu berpendapat wudu nganggo banyu mustakmal ku gak sah. Dadi wudu ning jeding banyu ceblok nek iku ora sah. Zaman kuno iku ana blombang gedhi dienggo wudu ya ora sah cara Abu Hanifah. Cara Imam Syafi'i nak sak dhuwure rongkola dan tidak tahoyur napa? Lah niku kisah nyata gara-gara Abu Hanifah itu pernah mukasyafah ada orang habis zina terus wudu di cara kuno iku napa jenenge gedung napa sing pinggire masjid lho kados tembang utamaken kados apa jenenge. Mboten nak masjid-masjid kuno ana blumbange. Riyen nak wali-wali kan mesti masjid ana blumbang, kok nak santrine rada stres dicemplungno isuk-isuk kan riyen. Kulo ge menangi wong aneh-aneh ngoten di murid akeh ben salat tahajud tak bungi do dicemplungno napa? Blumbang. Nek kanyeben kan gak ngantuk. Terus dijak napa tahajud. Waduh, kula mau nyai itu. Guru yang ngoten niku ora seneng. Tapi ora gedeng ya mboten biasa. Cemplungno aja seneng mesti ora seneng. Terus si Abu Hanifah tadi langsung ngendikan, ya Syekh tub anisina, kowe aja geman men dosa zina. Mergo dekne roh, Kanjeng Nabi kan mau ngendikan nak banyu wudu nyeblokno dosa. Iku Abu Hanifah roh. Dosane wong iku zina. Dekne ngerti nek niku ana batang celeng, misale zina iku celeng. Nak delok tok iku tikus. Paham nggih misale to ya. Nak kok Mustofa ngenangan tok ya coro. Pokoke ana kelas-kelas. Nak ruhen niku wis ya nak nganti zina ora tapi wis tikus budi lah misal mergo nak delok dimatno nganti bocah ilang. Mau iku wis gedhe tikuse. Bariku terus ana neh canom. Nabi Abu Hanifah ngendikan ya fata tub ansimaya alatillah. Kowe oleh ngrungokno gitar kok aja keseringan. Terakhir ana bocah nom kulino nglarani wong tuane. Jare Abu Hanifah tub anuku kiwalidaika. Kowe aja geman nglarani wong tuane. Terus 3 orang ini gawok, kenapa Anda tahu dosa kami? Aku roh cebloke dosamu. Sehingga aku roh kadar dosamu. Sehingga dawe Nabi nak wudu nyeblokno dosa, Abu Hanifah mukasyafah tahu betul. Ya tentu dosa zina ambek dosa ndelok tok kan beda. Ya mestine ya misale zina celeng, nak ndelok tok tikus. Tikus nak sing amatir ya cilik, nak sing nganti ilang wonge kan ya iku apa? Gede misalnya. Bagaimana mungkin orang yang mukasyafah seperti itu lalu berpendapat secara fikih air itu boleh dipakai lagi? Paham sih kalau maksudnya? Kan tidak mungkin, makanya beliau berpendapat air mustakmal itu tidak boleh dipakai lagi. Imam Syafi'i ora darani rasah tapi darani saya anjurkan nak wudu iku nganggo banyu sing mili. Akhire wong kuno-kuno nganggo padasan. Era modern nganggo napa? Keran. Perkarane nak sing ceblok wis ben liwat. Wong tau nggo ngubah najis kok nggo ngubah meneh. Kan sakake aku misalnya ana wong bar zina utawa bar dosa gedhe niku ana celeng. Kene sing wong saleh terus wudu. Kan katut kena celeng kan. Mulane kok jogeman wudune jeding nemen-nemen paham nggih. Sakake celenge do ceblok niku kan repot. Celeng tikus, coro, kodhok misalnya sesuai napa? Nah, Abu Hanifah terus nangis ndongane pangeran, ya Allah, saya mohon mukasyafah ini engkau tutup karena dengan mukasyafah ini saya melihat aibnya atau auratnya atau kesalahannya orang mukmin terus ditutup ya Allah. Jadi makom tertinggi adalah tidak mukasyafah. Itu yang Anda tiru, Pak. Jadi kowe ra mukasyafah ku sing bangga. Mergo Abu Hanifah bar mukasyafah makome naik lagi anti mukasyafah. Alhamdulillah kita sudah di situ. Paham sudah tidak napa? Mukasyafah. Mergo piye-piye di antara syariat Islam wong apike ra roh eleke wong mukmin. Man satara musliman satarahu. Di wong apike ra roh eleke wong mukmin. Jadi kowe kudu ngerti hitung-hitungane ulama. Kowe
Ya juga geman kritik wong Yahudi Nasrani teman-teman. Sing terkait samawi lho, ora terkait pilgub. Bahayanya adalah semua aturan Quran itu dites itu oleh samawi Yahudi. Mulane disebut wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahul haqqu mir rabbih. Orang-orang ahli kitab tahu Muhammad bahwa yang kamu bawa itu benar. Sebagian ayat disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Mereka hanya hasud padahal sudah jelas yang benar mana. Tabayyana artinya apa? Jelas. Mulane Kanjeng Nabi yang berdebat dengan Yahudi paling seneng. Senengnya adalah di sini ada pengujian ilmiah. Terakhir kadang ngomong ngene tok nak debat. Nak debat itu lucu. Kalau gak ada riwayat kata tentang hadis-hadis sahih. Ya Muhammad, ada 5 pertanyaan yang tahu itu hanya Nabi atau 1-2 orang, termasuk saya. Pertama, wong bus warga itu mangan apa mat? Kanjeng Nabi jawab yo nganggo sandi lucu. Ziyadatu kabidin nun. Pokoknya gorengan iku ana penun gampangan. Sedekah ya Muhammad. Ketika kiamat, bumi dihancurno, langit dihancurno. Wong sing mati didakok ndi mbenen. Takok arek ora ngajar. Nah, pas kiamat, bumi dihancurno kaya kowe sampean sing kuburan itu didakok ndi. Nabi jawab ya tenang. Alas sirat. Pokoknya pangeran segawe napa alas sirat. Jadi pertanyaannya itu, tapi karena mereka tahu sandinya, ya wis ngono tok cukup ora kok terus maksud piye mat ora karena sama-sama ta. Iku bedane tiyang Yahudi sing tesih samawi sama Yahudi sekarang. Kalau dulu itu bagus. Lan disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum. Orang-orang ahli kitab dulu tahu kebenaran Muhammad detail, jelas, sejelas mereka mengenali anaknya sendiri. Mana kalau susah zaman akhir saya kiai anti Yahudi kenemen. Akhirnya seakan-akan nggak ada perbandingan antar kitab su. Sampean kok ora percaya kula nu sepundi. Saiki sampean delok wae. Wong Italia nak darani swarga yo Faradisa, angger sastra Faradisa. Faradisa iku Firdaus nak dijamakno iku Faradis. Barang Paradiso seakan-akan iku bahasa Itali. Bahasa Itali bam Paradisa iku juga kata Firdaus. Sosong Itali muni Paradisa, Paradiso, Paradis. Paham ya? Kena ngaji nahwu Firdaus jamae apa? Paradis. Jadi anggere wong ning swarga cara Itali ning Paradiso. Lho kula ni cara rasungkan sampeyan aku ya pengen Itali penelitian tapi sawangane kok wong kula mau nate teng Palestina teng Mekah jane cara rasungkan sampe kowe umroh ora kelar kon repot kok. Tapi sing kelar ya sakake. Ya iso balen ya repot kok. Mergo nek mbok teliti itu semua bahasa kitab samawi itu sama. Ayo wong Yahudi kon darani Musa, ra iso buak Musa, mbok darani Amos bu Musa tetep ana figur sing jenenge Musa. Isaac Newton tetep ra iso. Jibril Batistuta, Gabriel Batistuta itu tetap raiso. Contohnya bahasa agama yang benar-benar tercerabut sangka Islam, tidak bisa. Sumbernya sama. Wong Yahudi nyembah itu tulisan kapital itu Yahweh, Z dengan huruf kapital, A dengan huruf kapital, H dengan huruf kapital, W dengan huruf kapital, E dengan huruf kapital, H dengan bacanya Yahweh. Wong Arab ngejae ya Allah. Yahweh wong Arab ngejae ya Allah. Mulane ana santri rada krungu ramas sama Gus kula nak krungu haleluya kok mirip-mirip la ilaha illallah. Nah iku setan kowe kliru nah iku. Mergo nak wong Nasrani iku ora duwe agama tauhid, nak Yahudi cek di agama tauhid. Wah iku geblek nah iku wah parah kowe. Jadi kayak kudu ngerti. Soale wong Itali nulis sejarah Nebukadnezar, Heraklius. Engko wong Islam wong Arab darani Hiroklu, Buktana, so. Yo mirip-mirip. Mulane kula nek jak ngrasani Yahudi teman-teman yo ora pati gelem. Perkarane sebagian naskah-naskah samawi ku sama. Mergo Quran memaklumatkan diri, Quran iku apa? Musaddiqal lima baina. Tapi kita tentu tidak memberi cek kosong karena sebagian ditahrif, sebagian sudah mengalami perubahan. Nah, yang mengalami perubahan kan gampang saja kalau sampai hafal Quran, alim kan tahu mana yang dirubah, mana yang enggak. Salam kira alim. Nah, alim kan ngerti, oh ini yang dirubah, ini enggak. Kan gampang kan? Jadi kowe kudu ngerti ngoten-ngoten niku. Mergo kok di antara sebab wong Yahudi masuk Islam, mergo Rasulullah saged cerita detail ceritane Nabi Musa. Dan itu dalailin nubuwah, bukti nak nabi niku
Sayyid Abbas niku abahe Abdul bin Abbas. Niku yakin nak ponakane Nabi gara-gara berditawan nang perang Badar. Sayyid Abbas niku derek perang Badar. Mergo cara zahir dekne tesih kafir. Ngono nggih. Sayyid Abbas itu cara zahir tesih napa? Kafir. Derek perang Badar. Bareng derek perang Badar ditangkep mbek sahabat. Ya ireng elek kok Mustofa ngono. Yo jenggoten ora roh. Yo jenggoten wong Arab. Bareng ditangkep niku jari Sayyid Abbas ditangkep. Niku terus ya ditangkep. Syaratnya kudu di fida. Fida niku dibayar tebusan. Boleh bebas kalau dibayar fida. Sayyid Abbas niku protes. Ya Muhammad, kan Nabi ponakane. Saya itu yang nangkep ndak orang ini. Jadi saya ndak ghanimahnya orang ini. Sing nangkep aku wonge ganteng putih. Ora cah iki. Jadi sahabat Ansor pokoknya kula ya Rasulullah sing nangkep. Sudah seperti itu masih lalu saja. Ketika kon bayar fida, niku Sayyid Abbas muni ra di dhuwit. Aku ra di dhuwit, Mak. Nabi iso cerita detail. Sampeyan nyimpen dhuwit nang kene mbek bojomu. Saya tak pernah nangis. Fawwah, sing ngerti iku mau aku mbek bojoku. Kancaku kafir ora roh kok rahmat. Iku nabi tenan. Mergo ora ono ora kok roh iku. Kowe nabi apa? Kanjeng Nabi ning Mekah kon cerita jumlah pintu Baitul Maqdis. Asline yo ora roh. Mbek pangeran diwangkat didokok ngarepe terus iso nifati. Mane syaratnya Nabi kudu mukasyafah. Lah ulama warasatul anbiya kudune mbuh pira kadare, mbuh pirang detik kudu tahu mukasyafah. Ora kudu terus, mari bingung, pokoke kudu tahu. Aja blas, napa? Aja blas. Dadi eling-eling ya, terus cerita-cerita tentang Nabi Musa, Nabi Syuaib, macam-macam ku kabeh ku min dalailin nubuwah. Dan itu dites, dicek dengan kitab-kitab samawi. Sampeyan saiki cek mawon nggih, kula tak cerita. Misalnya Quran cerita Mesir, wilayah Mesir itu ada betul. Ulama bilang ada Al-Qibti, orang Mesir bilang ya Egypt, terus diangkatno dadi napa? Egypt. Yes ngono kabeh. Misale wong Nasrani darani Yakub, wis dadi bahasa-bahasa rada Itali wae Yakobus. Nasturia, semacam-macam tapi ra iso meninggalkan bahasa sing disepakati bersama. Wong Islam darani ibu Nabi Isa iku Maryam. Sebuah ejaane piye dadi Maria, sembah uni-unine pokoke walhasil itu tetep ejaane Maria. Kowe muni Allah, mereka muni Allah, Allah, pokoke tetep gak iso menghindari kata napa? Lah ini di sini sing marai kita iku berposisi angel. Saking angele Nabi ngendikan la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Nah ahli kitab ngomentari agama kowe aja muni iya, aja muni ora. Nak muni iya, nak muni ora engko nang pas padha mek Qur'an. Nak muni ora engko nang jangan wis bodoni. Pokoke walhasil la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Dileng-elenge pancen zaman akhir gak angel. Kula sing buktekno bener tenan, tapi sampean ra kudu sependapat dengan kula. Nggih, kula waca nggih ayat iki. Sakniki tahun pinten? Masehi pinten? 2000 pinten? 2016. Nak Maseh Hijriah 1438 nggih. Iki rungono tenan, kula tak maca Quran. Ya Isa izqala wa ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladzina kafaru. Terus-terusannya ayat seperti wa ja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil ya. Kula maknane nggih. Allah iku dawuh teng Nabi Isa. Sa Isa, kowe iku tak angkat. Tak pateni terus tak angkat. Tapi ora dipateni tenanan. Kowe tak angkat. Wa rafi'uka ilayya, kowe tak angkat ning langit. Wa mutahhiruka minal ladzina kafaru, kowe tak jamin selamat sangka pembunuhane wong kafir. Maknane dalam konteks ini pembunuhane tiyang sinten? Yahudi. Nggih, wong kafir dalam konteks ini tiyang napa? Terus jawab pangeran waja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Sa wong sing mengklaim seneng kowe iku tak gawe sak dhuwure wong sing ape mateni iku. Berarti dalam konteks ini sing ape mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Dalam versi Nasrani pun yang mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Kalau versi Islam kan yang ingin membunuh Isa, tapi gak kasih. Kalau versi Nasrani sing nyalib niku mun saya tak bedhei. Terus Allah ngendikan orang yang ngikuti kamu Isa itu akan saya angkat di atas orang yang ingin membunuh kamu ila yaumil. Saiki sampean tak bedhei. Yahudi ben Nasrani itu ndi?
Yahudi. Yahudi itu zaman Nabi tadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saiki Yahudi terkenal cerdas-cerdas, jadi ini pinter repot jeneng Yahudi. Tapi nyatane gak di negara. Di negara Israel dikai Inggris, dikai Amerika. Wong Nasrani duwe Amerika, Eropa. Kowe tuh mau ana wong sugih kaya wong Nasrani. Ciri khas sugih di negara, saiki sing di negara Yahudi apa Nasrani? Nasrani. Lah yo kowe kok ora percaya Quran piye? Wong nyeritakno fakta sosial nganti saiki Yahudi jare pintere ngono mau trimo gadah Israel. Iku yang geger mbek Palestina ora barbar. Nasrani menguasai mulai Eropa sampai Amerika Serikat, sampai Argentina macam-macam. Artinya ra ono ceritane wong Nasrani mbek wong Yahudi nak perang menang wong Yahudi. Kudune nak ndelok tuane Yahudi kan menguasai donya. Nyatane Yahudi luwih tuwa sing nguasai donya Nasrani. Lha wis dicap sah sing tau kepengin mateni kowe, mbek sing seneng kowe iku dhuwur sing seneng kowe. Ila yaumil. Meskipun tafsir ini bisa salah karena ulama itu khilaf. Tapi trennya tetap seperti itu. Tafsir ini bisa salah, memang artinya itu tafsir. Tapi ayatnya seperti itu. Tafsir ada mengatakan maknane wajailul ladina tabauka itu orang Islam. Tapi apapun itu trennya ulama dulu-dulu kalau ngendikan tren dunia itu pokoknya wong Nasrani iku mimpin wong Yahudi. Israel mletene ngono, jarene cerdas kebakaran yo tulung Rusia, yo tulung Amerika, jarene cerdas kebakaran yo bingung kan. Kepen gawe negara yo tulung Amerika. Paham ya? Kejadian teng Jerman sing bantai wong Yahudi sinten? Nasrani. Ndak artinya itu bagaimana kitab-kitab suci itu sudah membicarakan. Mulane kula nate matur teng ngaji niki rungokno tenan. Kula kan nate ngaji teng mriki. Zaman Nabi Sugeng, terus setelah itu ada sahabat-sahabat Sugeng kados Ibnu Abbas. Niku ketika Sayyid Husain pamit Ibnu Abbas badhe teng Kufah. Mergi teng Madinah dikuasai Yazid bin Muawiyah. Niku jare Ibnu Abbas, "Ya ibna ammi, jenengan ampun teng Kufah, wong Kufah itu tukang bodoni. Al Kufah latafi. Iku ardul fitnah, iku tukang adu-adu." Tenan Sayyid Husain rawuh teng Irak, akhirnya dibantai. Disebut Karbala. Karbala ini mergo Sayyid Husain ketika mendekati Karbala takok, "Iki ndi jong ambek pengawale?" "Karbala ya Sayyid Husain. Hadza karobun wa balaun." Nggone susah, karobun susah, balaun. Bala. Terus didadekno sitok jenenge napa? Karbala. Wis nggone fitnah. Nyata. Era Imam Syafi'i badhe do dipateni ambek Khalifah Ma'mun. Mergo kon darani Quran makhluk ora gelem. Ahmad bin Hanbal dipenjara. Kabeh ulama dibantu. Imam Syafi'i keplayu dugi putih Mesir. Jane yo keplayu. Cuma ulama wong darani tindak, asline yo keplayu perkarane bar bodoni wedi konangan niku. Dadi bodoni yo oleh nak politik. Mergo nek ora ngono yo repot. Khalifah Ma'mun khalifah sing cerdas. Kuwatir wong Islam gak maju, dekne nerjemah buku-buku Yunani ke bahasa Arab. Jenenge Baitul Hikmah, gawe perpustakaan. Wong Islam kon darani Quran makhluk. Artinya oleh dilawan wong makhluk. Mergo nek Quran digo panduan, Islam jumud. Kabeh ulama ora setuju. Mergo Quran iku qadim. Semua ulama berpendapat Quran itu apa? Ahmad Hanbal di penjara. Nanti ana unta loro, sitok sikil kanan, sitok sikil kiri kon mlaku berlawanan. Kayak apa sakitnya Ahmad bin Hanbal? Zaman al-Mihnah. Banyak yang mati. Imam Syafi'i daripada aku mati di tangan nung gendo-gendo atau urip. Carane yo ngakali. Ngakali ku nak tauriyah ora dosa. Imam Syafi'i didatangkan, "Kaifa taqulu fil Qur'an fi Zabur wa Taurat wal Injil wal Qur'an." Cara kowe kitab papat iku qadim apa hadis? Jadi Imam Syafi'i kullu hadhihi hawadis, wis kabeh hadis. Oh seneng kaya Makmun. Oke, cocok tuh. Imam Syafi'i kaget lah. Piye Imam Syafi'i kok jawab Quran? Berapa itu? Aku kok muni hadis nih, tanganku sing hadis. Wong aku didini tanganku. Dekne sing goblok ora paham. Muga dekne At-Taurat wal Injil, Az-Zabur wa Taurat wal Injil wal Quran kullu hadhihi hawadis. Lolos deh. Tapi bodoh ini kan ora kuat suwe-suwe ngerti, suwe konangan. Bidah Mesir deh. Itu disebut tauriyah, nak bahasa halusnya tauriyah. Tauriyah itu omongan ra jelas. Di ulama bodoh ini ya, tapi jenenge tauriyah. Yen wonten ulama seneng prawan, wayu prawane. Ana raja ngguwanteng senengane wayu. Cahayu iku wis dibidik mek raja iku. Waduh, susah lah. Bareng rajane konfirmasi be ulama setempat. Cara kowe prawan iku piye? Kaifa tangkihu ya Amirul Mukminin wa qad ra'aitu qabbalah rajulun. Jenengan wong terhormat kok rabi cawe itu tau tabung wong lanang.
Langsung raja ini sabu akal aku rabi cah ngene iku. Suatu saat itu dirabi ulama itu dimarahi mbek rajane. Cangkemmu, aku rabi ra oleh mergo jare dabung wong kok kowe ulama malah gak di selera murah, nang tau dabung wong kok mbok rabi. Rajulun ku bapake jane. Tapi pikirane raja iku rajulun yo rukir ngono ae gapangan. Jenengan kok rabi tiyang sing nate diambung rajulun. Wah, langsung muntap rajane dikira, gak murahan. Suatu saat dirabi mbek cah iki. Wong ra harga diri ngene-ngene itu jabe. Jenengan ngertos man huwar rajul siapa? Abu jadi apa? Bapak jadi ajane jancuk. Dadi yo pokoke bangsa rada bodho niku yo ana dhisik jenenge tauriyah napa? Tauriyah ku yo kaya Nabi Ibrahim. Ana raja senengane wong ayu, maniak perempuan. Dadi dhekne duwe tim pemburu perempuan cantik. Oh, nak sini kongkon roket yo repot, pek dhewe. Ini utang perbatasan. Suatu saat ana Ibrahim liwat mbek Sarah. Sarah ku ayu-ayune wong. Ora ana wong ayu kaya Sarah. Saiki delok, saiki wong Nasrani rata-rata jenenge napa? Sarah. Wong Yahudi jenenge Sarah. Wong Islam ora muni Sarah, Sarah. Dadi anggere anak kiai jenenge Sarah. Tapi nek wong Amerika Sarah. Sing Sarah melarat, sing Sarah Ferguson sugih kan ngono tok. Tapi padha tetep idolane jenenge Sarah. Ora Siti maksudnya, paham ya? Cara Jawa idola kan Siti Musopo. Inem maksudnya. Artinya ra mungkin wong Yahudi ngidolano Inem, wong Islam ngidolano Inem. Tetep nama yang disebut ya nama yang populer di Yahudi misalnya Sarah ya populer di Islam. Bedane Islam nak ngundang apa? Sarah. Islam ngundang apa? Sarah. Bareng pemburu ngerti, ya Malik ro'ai tu imro'atan ajmala minni. Aku ora tau wong itu kok ayune koyo ditangkep. Bareng ditangkep Sarah sak Nabi Ibrahim. Seneng raja untuk wong ayu ora tau Nabi Ibrahim takoki. Iku dekne iku sapa? Nabi Ibrahim pinter. Aku nak jawab bojone mesti dipateni. Perkarane maniak perempuan problem adalah suami. Tapi nak aku jawab dulur dihormati, IP iku mesti dihormati. Akhirnya Ibrahim jawab, iya ukhti, iku dulur, dihormati Ibrahim, calon IP kan. Barang Siti Sarah ngamuk-ngamuk bengi iku isih oleh ketemu. Nabi kok bodoni dari Siti Sarah, Nabi kok bodoni jare Nabi Ibrahim, demi pangeran sak donya iku sing Islam aku mbek kowe. Fa anti ukhti fil Islam, kowe iku dulurku seagama. Ora kok dulur kandung iku ora, muni bojoku masalah dipateni. Ya iku ya rada bodoni, tapi Nabi jenenge tahu. Paham, dadi mulane kowe aja geman nyalan ulama kok tukang bodoni, ono senine, ono ilmune, bodoni ku ya ono apa? Ana kene awake takoki kon ndi kon nulung wong. Nulung wong sapa? Disuruh nulung wong ae sapa? Sebele wayo nulung wong. Coba yang Madura takoki, "Pak, katanya kamu punya istri 2 gini itu fitnah ini." Oh, saksinya banyak. Itu fitnah, yang benar 3 ya. Darah kesemper bojone. Loro wewes kudu kesemper malah itu fitnah. Yang benar apa? 3. Jadi wong nak saleh iku bodhonine dadi tauriyah. Ya wong nak saleh iku bodhonine jenenge napa? Tauriyah. Kados Nabi Ibrahim takoki, "Brolo kok do protol kabeh sing mecah sapa?" Ya sabine qala bal fa'alahu kabiruhum. Sing mecah sing nggawa pedhal sing gedhe berarti sing mecah ya sing gedhe. Padahal kan bodhoni. Tapi bodhoni tauriyah. Maksudnya sak karep-karepmu nek iku mungkin mecah ya arani nek ora ya ora. Intine Ibrahim kepengin wong akale waras. Nek waras ya ora bakal darani iku pecah. Iso mecahno apa berhala sing napa Ci? Dadi eling-eling. Dadi kowe nak ngaji kitab Quran, ngaji Taurat, Injil kabeh iku mesti mirip-mirip. Sing sedurunge ditahrif. Mergo cerita yang disebut pasti sama. Wong Itali ora iso ngindari bahasa paradiso. Ya padha mbek Islam Firdaus napa? Emang ada bukti nak Spanyol tahu dikuasai Islam ya mau aja ono bahasa al-barka macam-macam ya sing wonten sedang. Wong Arab nak darane Amerika iku amruka, iku urusan. Ku amen gawe geger. Amerika amruka ada. Jadi ku apa? Urusan. Amruka ada. Jadi ku apa? Urusan. Jadi yo pancen yo mirip-mirip tenan. Buat kula terus ning Irak. Bareng Imam Syafi'i munteng Mesir tetap ono kerusuhan. Terus kerusuhan berulang ketika dinasti
Timur Leng, Genghis Khan. Mulane ketika Saddam Hussein tukaran ambek Amerika, iku ulama ora ono sing seneng Saddam Hussein. Zaman iku ulama-ulama ngendikan Irak iku ora iso damai, nganti saiki ora iso damai. Mergo wis dicap riyen Bukhtanasor tiyang Babylon. Bukhtanasor niku sing ngrubono Baitul Maqdis. Mulane kota Babylon kota sing mal'un, sing dilaknati pangeran. Mulane ra bakal ayem ila yaumil kiamat. Lah iku ulama dhisik ngerti, tapi ora krana maca buku. Ulama ora tau maca buku, ya ora tau ndelok TV. Wis ngerti nek iku ardul fitnah. Ya nyatane nyata mulai zaman Sayyid Husain sampai Imam Ahmad bin Hanbal sampai saiki yo masalah terus. Mergo ardul itu disebut wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Hebukat Nazarut yang nopo Babili. Lah iku ciri khas nubuwah. Jadi ciri khas nubuwah iku analisisnya seperti itu berdasar riwayat. Lah saiki wong ora percaya riwayat, sok intelek. Lah wong nak sok intelek mesti pendapatnya mutarib. Mutarib iku bingungno wong. Mula nate jagongan mbek guru-guru niki kisah nyata. Pas niku anak Ahmad Dhani mbok napa nabrak tiyang. Sanai Hatta Rajasa nabrak tiyang, macam-macam. Dari alasannya mari anak wong sugih nang ndang aku Kak, anak wong sugih Kak keluyuran akhirnya nabrak wong. Kenane ana wong melarat tabrak ning mobil. Jarimu bukan anak wong melarat keluyuran ning omah ayam. Artinya sugih dadi alasan melarat. Kok ana wong sugih penggaweane lonte gara-gara di dhuwit melane seneng jajan wong wedok. Engko bareng ana lonte melarat demi ekonomi cah nganti dadi lonte. Lha iku piye? Wong intelek ku asane omongane nglantur kabeh. Sugih jare sebab zina kok melarat ya jare sebab. Nak kiai kan standar. Kenapa nang zina? Gantung hidayat. Mantep jawabane. Dadi ora bakal sugih, ora bakal melarat. Kenapa? Mergo ora entuk. Kesane kan gak intelek. Wes suwe ngono iku, tapi luwe intelek. Mergo nek wong intelek kan kenapa wong do main perempuan karena punya uang. Ora ana lonte ning dalan kenapa dadi lonte? Karena ekonomi. Iki sing melarat yo dadi sebab sing sugih. Mutarib. Tapi kira tau mikir tuh, ora tau mikir. Tapi nak ulama jawabane lugu, kenapa ono hidayah? Dadi pangeran. Wes kesane kan gak intelek, tapi ku luwe intelek cara. Jadi bingung no. Wong intelek, kenapa mangan? Mergo lesu. Kok bareng warung ana pakanan kok mangan neh? Mergo enak. Piye jem bener. Berarti mulai bener Abu Nawas. Nawas ana profesor kabeh udah alasan mau angkel. Dekne bal dicemplungno banyu dikeringno. Di PM dijemur terus dikeringno. Bar dikeringno diwalik. Profesore liwat. Pak Profesor, ini saya jemur kok yang kering kok bawah dulu. Yang atas masih basah. Dipikir kanggo teori opo. Bar profesor mikir tak walik, Pak. Ngono kok ora iso. Kok muangkel kabeh kok ana rumuse. Dekne rumangsa kalah pinter. Bal cemplungno di PM. PM sing dhuwur kan garing diwalik. Profesore diceluk, ini gimana? Ini tak jemur kok yang kering. Pikir teori apa ora adep. Tak walik. Jebule gampang bodonane iku. Masyhur Isa Abu Nawas. Kowe mau profesor itu ahli falak menerangno bumi bulat-bulat ngene-ngene nak kowe dari titik ini ke barat terus pasti ke titik yang sama. Abu Nawas iso nerangno dene jane ra pinter. Suatu saat profesor itu kemalingan, malingnya melayu mulon, Abu Nawas melayu ngetan. Abu Nawas melayu ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Oh jancuk. Malingnya melayu mulon, Abu Nawas bedake ngetan. Kok dekne teori astronomi, geografi ora iso. Mangkel ana wong pinter nerangno, mangkel. Melayu mulon kok jenengan bedak ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Akhirnya profesor kata, oh ngenyak atau kurang ajar. Abu Nawas itu yo sangar tenan. Ya itu memang cerita-cerita anekdot, tapi memang legenda. Ya dia yo hebat tenan, cuma tidak separah sing dicerita-cerita. Tapi memang dia itu orang hebat. Dieling-eling ya ngandel kula gitu. Terus nubuwah misalnya ciri khasnya darani Irak tu ardul fitnah. Nyatane nganti saiki nggih ardul fitnah. Kowe ora usah ngomong pergo intervensi Amerika Eropa. Zaman rongono Amerika ya wis ardul fitnah. Iku Babylon rajane tau ngebom, tau rusak Baitul Maqdis. Ini ku Nebukadnezar niku tiyang napa
Babylon. Babel niku daerah napa Iran. Ya tapi analisis ngene iki wis ra usum to. Zaman Nabi Sugeng yang ngendikan fitnah itu mingki balil masyrik terus Nabi isyarah ning Syria. Tapi lho tenan saiki Syria kerusuhan ulama ya ora kaget pancen Nabi dhisik wal fitnah wa zalazil min hauna. Nabi didiki napa Syria. Saiki wis ngoten. Meskipun kita ingin ada solusi tapi nak ngilangi sama sekali tidak bisa wis ngono. Iku nubuwah, lagi-lagi itu napa? Wong Nabi nu nggih lucu tenan. Nate pas perang Khandaq, ana Suraka iku sahabat rada elek ndek. Niku Nabi pas ketika kelaparan malah guyon mek sahabat. Saiki yo mangane kangelan. Sok ben raja-raja ning gone Qasron Baida. Nggih, napa raja napa jenenge? Apa gedung putih itu yang di Amerika itu kan niru Philadelphia sing teng pundi? Jordan. Niku Nabi riyen ngistilahno nggih Qasron Baida. Napa gedung napa? Putih. Gedungnya dari batu napa? Mulane Amerika ada kota di Philadelphia iku yo anut istilah sing tenggene Jordan. Ora kok Jordan sing anut Amerika negara anyar dibanding negara kaya Jordan. Niku Rasulullah ngendikan guyon ngene. Ya Suraqah ka'anni bikayal basu siwara kisra wa taja kisra. Aku delok kowe potonganem kok. Kowe tak delok iku koyo kowe tau nganggo kuluk pakaiane kisra. Rokok yo mung guyu tok. Sahabat sing doroan niku pas gawe Khandaq ya krungu kabeh tapi ya ora diperhatekno. Suatu saat wala-wali zaman Sayyidina Umar dadi khalifah, Yerusalem ditalono sinten? Sayyidina Umar. Kisra keplayu kuluke ku ceblok. Kuluke ngono. Akhire Umar ku eling. Akhire Suraqah diceluk. Suraqah jare Nabi sing nganggo iku kuwe. Tinggalno. Barang mlaku do diguyu sahabat elek-elek candek kok nganggo apa? Nganggo mahkota. Tapi iki pesene Nabi tinggu mau kamu aku dikeploki sahabat. Kaya nang catwalk. Niku kisah nyata. Akhirnya bareng dinggo disakseni sahabat sedekah Rasulullah. Lah sing nganggo iku Suraqah. Dadi Nabi guyonan wae jek bener. Akhirnya Mbak Umar coplok kok Suraqah. Suraqah ngamuk. Ini kata Nabi milik saya. Terus sahabat takoki. Nabi dawuh lital bisaha atau litamlika. Lital bisaha kon nganggo tok ora kon duwe. Aneh-aneh wae. Bareng bertinggo dicoplok terus didol dadi Baitul napa? Ketika Nabi Sugeng, iku Konstantinopel iku jek negara kafir. Tapi Nabi ngendikan la taftahunnal Konstantiniyah walatun fikunna kunuza fi sabilillah. Soben Konstantinopel iku kowe sing buka. Soben ditasarufna fi sabilillah. Tenan wala-wali zaman ana pangeran Fatih dinasti Ottoman iso naklukno Konstantinopel Turki. Nganti saiki dadi negara Islam. Dan semua situs-situs kebesaran Islam sebagian tengguti Konstantinopel. Piye ge jajal? Nabi cek sugih. Ya disebut kala napa jenenge kala la ta'lamu na ilmal yakin. Makome wis ilmal yakin. Senajan to cek sugih. Lah iku kabeh mergo dalail nubuwah. Dadi termasuk mukjizate Nabi niku kusifalahu mamado di muka safno sing wis kliwat-kliwat sehingga iso cerita Nabi Musa wa kusifalahu ma yastaqbil sing ape teko ya diketok. Mane Nabi sering ngendikan uridot aliya dunubu mati kada wa kada misal. Paham nggih iku kabeh nunjukno dalailun nubuwah. Ya kabeh nunjukno dalailun. Dadi cerita niki ku sampean aja merasa Gus cerita Nabi Musa kok di bulan baleni ngene-ngene. Ini bukan urusan cerita Nabi Musanya. Cerita ini mengandung kualitas dalailin nubuwah. Puan kula terusno nggih. Antuma wa manit taba'akumal ghalibun. Falamma ja'a mangsa-mangsane teka hum ing Firaun sabalane sapa Musa. Ora teka bi ayatina kelawan gawa ayat-ayat ingsun bayinatin kang jelas. Bayinatin kang jelas, wadihatin tegese ingkang jelas. Halun utai dawuh bayinatin iku dadi hal. Qalu mongko padha ngucap sapa Firaun sabalane, "Ma hadza ora ana ta iki ku ila sihrun kecuali sihir muftaron kang digawe-gawe." Ai mukhtalakun tegese kang digawe-gawe. Wa masaminalan ora ngerti ingsun biha daklan iki kainan hale tetep fi abainal awalin ai fi ayami abaina. Tegese ing dalam dinane bapak-bapak kita al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Wa qala lan dawuh sapa Musa biwawen kan wawu wa qala wa dunya wa biduniha lan kan tanpa wawu. Nah kira kita no wa qala napa qala nggih. Kira kita tanpa wawu nggih Pak Bupati.
Wa ma sami'na bi hadza fi abainal awwalin. Wa qala Musa nggih. Nggih nek dikiraane biwawin kelan wawu wa biduni halan kelawan tanpa wawu. Dadi sebagian kira langsung napa? Qala Musa napa? Qala napa? Musa. Rabbi do pangeran ingsun, utahe pangeran ingsun wa alamu buat sing pirsa alimun sidat sing pirsa biman kelan wong jaa kang teka sopan bihuda kelan petunjuk. Min inti saking kersane Allah. Ad-dhamiru te dhamir kuli Rabbi balik ning gone Rabbi. Manane min inti saking kersane Allah. Hi ku rujuke ning apa? Waman lan wong atfun alaman qabla utahe lafat man diatofna maring man sing qabla manane manja bil huda. Wamanan wong takunu kang bakal ana bil faqani wa tahtaniya la kudiman apa akibat dar apa akibat omah sing apik. Il akibatu tegesi akibat al mahdudatu kang den puji. Fidaril akhirat ing dalam omah akhirat. Huwa tegese utawi wong sing jaa bil huda iku anak-anak iku ingsun. Dadi Nabi Musa ngendikan ana Allah iku luwih pirsa wong ndi sing nggawa petunjuk lan wong ndi sing entuk omah sing apik rupane akhirat. Manane anak iku ingsun maksudnya sinten Nabi Musa fisika ini ing dalam dua sisi. Fa'ana mongko te ingsun iku muhiqqun iku wong sing bener fima ing dalam perkara jik tukang teka ingsun bi iklan gawa. Inna sak temne kelakuan la yuflihu ora bejo sapa adzalimuna sop pira-pira wong sing zalim ail kafirun ati pira-pira wong sing kafir. Wa qala lan ngucap sapa Fir'aun ayyuhal mala'u ya ayyuhal mala'u he bolo-bolo. Ma'alim tu ora ngerti ingsun laku maring sira kabeh min ilahin sanging pangeran gairi kang saliyane ingsun. Jadi Fir'aun yo ketok gobloke jare. Musa kok ndarani dia pangeran. Sak rohku sing dadi pangeran ya aku. Lah mosok pangeran kok muni sebatas pengetahuan saya, Tuhan ya saya. Wong pangeran kok ilmune apa? Terbatas. Ayo lucu to. Dadi wis kacau kabeh. Fa'u kitli mongko gawe sira li kedue ingsun. Ya Haman he Haman. Manane alat ini ing atase lemah. Manane lemah iku obong dadi boto mestine. Fatbah. Mongko masak sira, masak li krana ingsun al ajir ing boto. Jadi aku masakno boto obong ben dadi boto akeh faj'al ning sing saiki dadi piramida. Faj'al mongko gawe sira limaring ingsun surhan ing gedung sing dhuwur. Kosron tegese gedung alian kang dhuwur. Mergo ali menawa ingsun iku atoli iku ningali ingsun ilahi Musa maring pangerane Musa. Iku kan ketok isra pangeran. Jare Firaun, aku sak rohku pangeran yo aku. Sik jajal gekno bangunan sing dhuwur ae nek menawa roh pangerane Musa. Pangeran kok menawa wis sramutu wis kuwat. La'alli attali'u ila ilahi Musa. Manane angguru tekesine ali ingsun ilahi mar ilahi Musa. Wa aqifu lan kandhek ingsun ali ing atase ilahi Musa. Wa ini lan sak temen ingsun la adullu yektine nyangka ingsun ku Musa minal kadhibina wis setengah sange wong sing goro kabeh. Fiti aihi ing wa ini lan sak temen ingsun Firaun nggih niki. La adullu yektine nyangka ingsun hu ing Musa tak sangka minal kadhibina setengah sange wong sing goro kabeh. Fiti aihi ing dalam oleh nyangka Musa ilahan ing ana pangeran akhara kang liya. Wa ana lan sak temene Musa iku rasuluhu utusane ilah. Iki jari Firaun, saya ngira Musa itu bohong ketika dia mengklaim punya Tuhan dan dia sebagai rasulnya. Wastakbara lan sombong sapa Firaun wa ya Firaun wa junuduhu lan pira-pira pasukane Firaun fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir. Bi ghairil haqqi lan tanpa alasan sing bener. Wa dzannu lan nyangka sapa Firaun sak balane ana sak temene Firaun sak balane ilena maring kita iku layur jauh ora bakal den balekno sapa Firaun sak balane. Bil bina'i kelawan di bina ana lil fa'il maring fa'il wal maf'ul lan maf'ul. Fa'akhatna mongko ngalap ingsun hu ing Fir'aun wa junudahu lan pasukane Fir'aun. Fanabatna mongko buak ingsun hu ing Fir'aun wa junudahu toroknahu. Tegese buak ingsun hu ing Fir'aun wa junudahu fil yam ing dalam segara. Ail bahri tegese ing dalam segara. Al malihi kang asin. Fa farraqu mongko favoriku nggih. Mongko tenggelam sapa Fir'aun sabalane. Panggur mongko angen-angen sira kae fahale kaya apa kana ana apa akibat dzalimina akibate wong sing zalim-zalim kabeh kina soro nalikane dadi sapa kabeh ilal halaki maring kerusakan. Wa ja'ana lan gawe ingsun ing Firaun sabalane fid dunya ing dalem dunya tak gawe aimatan ing panutan ditahqiqil hamzatin aimatan. Wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua ya aimatan. Nggih sebagian kira apa aimatan sebagian apa aimatan. Ruasa tegese pira-pira pemimpin fisyirki ing dalam kemusyrikan. Ya tuna kang ajak-ajak sapa aimah ilan nari maring neraka bidoaihim sebab ajak-ajake mereka ila syirki maring musyrik. Dadi ngajak musyrik berarti ngajak neraka. Wae maksudnya musyrik tenan ya kutokno Allah. Mboten musyrik-musyrik sing versi tiyang-tiyang sakniki sithik-sithik ngene napa? Syirik. Berarti Nabi Musa ya syirik nggo tongkat.
Alor ngidul percaya barang berarti apa? Sirik. Berarti gawa ATM yo sirik. Ana sing gawa ATM ra sirik. Sego tongkat. Sirik aneh-aneh. Wa yaumil kiamati nek dalem dina kiamat la yunsuruna ora. Sayyid Haddar itu mertuane Sayyid Zain bin Semik. Itu tiang alim. Ini ada karangan kitab lucu. Kula seneng. Nak cara tiang-tiang paham saniki niku nak ana mursyid iku guru toriko. Terus guru toriko nak tenggene Sudan kan parah banyak. Nak teng Indonesia tesih sae lah. Artinya saya guru toriko ya lungguh biasa. Nak teng Sudan yen parah tenan. Lunggone kursi dhuwur terus diwambung terus sikile diwambung. Nak teng mriki kan ora gelem ngambung nganti napa? Sikit. Alhamdulillah sikile delek kok piye ora roh pokoke ora. Walhasil itu ada yang menfatwakan, sekarang banyak ulama-ulama sekarang ya, ulama sing aneh-aneh menfatwakan itu syirik. Mergo sujud ning guru kaya sujud be Allah, sampai diluk kaya ndas iki sak ngisore bokong, berarti mirip sujud pas salat. Lah nek sujud ning mursyid iku syirik, berarti wong tarekah iku rata-rata syirik. Jare ulama-ulama iku sing rondok masalah cara kula ya ora ulama wong ngawur lah. Jare Habib Badar oleh gojlokan. Lah nek ngono ana dhuwit receh ceblok terus wong njupuk ya sirik. Perkarane jengket. Artine nek ukuran sirik ku sirah nggo ngisor, sak ngisore apa? Bokong berarti rokokmu ceblok, mbok jupuk sirik. Dhuwitmu ceblok mbok jupuk sirik. HP-mu ceblok mbok jupuk sirik. Jalan jare Habib Badar wong mukmin iku wis percaya banget la ilaha illallah. Soal ana perilaku-perilaku ngono iku mok tradisi. Tradisine wong nak sowan guru ya ndilo. Masa salaman mbek kiyaine tangane sing ditarik kan yo ora tondasmu sing medun to. Aja kok Mustofa nak salaman aku ditarik karep temenan aku mau salaman. Nak ditarik Mustofa sul adab, nak dekne ndilo aku kuwatir darani sirik. Mulane aku ora salaman setengah-tengah iku. Ora perkara aku lah ya rasa sendiri cucuk Mustofa iku. Artinya Habib Badar itu mengingatkan, mbok yo wong ana akale sithik mikir to. Lah nak bentuk sirah diceblokno terus sirik, saiki ana wong koine ceblok terus dijupuk. Diluk to ora? Bokong ambek das dhuwur dihen. Nak pas jupuk duwe mesti ceblok ya. Dhuwur bokong. Iku surati sujud ta surati sujud? Surati sujud. Sirik ta ora jupuk dhuwit ceblok? Mboten. Aku lek guyu ora berber. Biasanya wong bantah paham-paham niku kan nggo dalil-dalil. Habib Badar oleh bantah iku lucu-lucunan. Lah anak dilok ngono sirik nek ana wong barake ceblok dijupuk ora. Sirik. Oleh guyu ora berber. Wong alim pancen yo lucu-lucu. Maksudnya wong nek alim ku nggih gambaran lucu lah masuk akal. Pinter tenan wong ibadah niku. Kondang tenan. Mertuane Habib Zain bin Semit jenenge Habib Abdul Al-Haddar. Kulo gadah kitab. Artinya ngene, untuk menjadi syirik itu orang tuh harus punya niat menyekutukan Tuhan dan dia yakin ada kekuatan seperti Tuhan tuh syirik. Nanti mau perilaku itu wong jupuk HP ceblok yo. Diluk ta ora? Lho mboten jawab ya diluk ta ora? Bokong ambek das dhuwur iki. Bokong. Lha iku koyo wong sujud ta ora? Sirik iku sujud dhuwit koin. Nah, duit 1 juta untuk pantas, karena duit mau 500 rupiah, pak direwangi apa? Sirik. Apa mana glideng, ora toto. Tak kenangan, kodang tenan lagi. Meskipun kita sebagai ulama dari Habib Badar setengah-tengah, kalau setuju ulama fikih lah. Di sana salaman itu sederajat, misalnya pulau gitu, gue sampean sederajat. Kadang wong tarekat yang berlebihan, terutama di Sudan. Di Sudan itu parah. Mursyid itu gogo dhuwur, terus misalnya Mustofa teko salaman tangan diwolak-walik, sikile diwambungi. Terus jubahe sing nggo ngisor iku sampeyan ndelok film Sulaiman sing agung lho. Arep delok to. Niku anak buahe kan ngambungi apa? Jubahe. Ngeri tenan pancen. Nah sebetulnya yang dianteni itu yang seperti itu, tapi tetep ae jarani sirik, nganggur ta apa lah pokoke jarani sirik. Piye-piye nyirikno wong mukmin iku berat, wong mukmin wis yakin la ilaha illallah. Aku lek guyu arek contone koyo wong jupuk barang. Ini cara kula nggih bener lho. Angger wong jengking sirik, angger wong barange ceblok berarti ke lungguh sik. Posisi lungguh terus siram danga. Awas jangan sampai bokong di atas kepala. Hindari kemusyrikan. Ambil pelan-pelan. Paham ya? Dadi anggere ana wong kok rokoke ceblok jupe ngono, wong ikhtiyat iki wong hebat. Ya nek rokok ceblok ke deprok sik, ambil pelan-pelan. Usahakan posisi kepala tetap di atas. Paham nggih?
Lho kadang iku ben ra sirik kok tak warai ra sirik. Aneh-aneh. Lan kula niku pesen nggih, kula pesen wingi donga niku mboten kudu diwaca tiap ngaji ki Allah marham ummatan Muhammad marham mata habib niku sering sampean waca. Ngendikane Imam Ghazali Ma'ruf Al-Karhi niku musalsal jen. Wong sing maca donga iku sering uku tiba minal abdal wis ditulis termasuk wali napa abdal. Pokoke sampean kula ijazahi, setidaknya sampean punya rasa ada wilayah Islam yang kita ada iso berjuang. Taruh saja orang-orang yang menyebarkan Islam di NTT tidak saya, yang di Papua tidak saya, yang di Aceh tidak saya. Kamu tidak satu-satunya aktor yang menyebarkan apa? Islam. Tapi dengan doa itu kita sadar banyak orang-orang yang memberi kontribusi pada apa? Mana wong niru Abu Bakar. Abu Bakar itu orang paling halus. Tapi dekne nunjuk khalifah, Umar itu ditunjuk oleh Abu Bakar, wong paling kasar. Rupa-rupanya sinten Sayyidina. Karena ada kebenaran yang enggak diwakili kehalusan. Artinya Abu Bakar tidak sempurna, ada kebenaran yang enggak bisa diwakili kehalusan. Kudu ana kebenaran sing ekspresine kayak Sayyidina Umar. Misalnya begini contoh gampang. Mungkin kalau ayat fabima rahmatim minallahi lintalahum alus Abu Bakar lebih masuk. Abu Bakar ku alusan. Tapi nak ayat turhibuna bihi aduwallah, ciri utama kebenaran itu adalah yang benar bikin gentar yang batil. Sangar Umar kan ngalor ngidul go tutuk. Nggih mboten. Nggih mboten jawab. Ketika suasana damai ya enak kiai ngene-ngene iki. Tapi ketika genting tuh seneng organisasi sing sangar-sangar. Kono sangar ya golek organisasi sing napa? Sangar. Ben sangar ketemu. Nah misalnya ngomong fasik wis sangar terus dia astagfirullah. Luput suwo ora iso. Komentar luput apa? Kita harus mendoakan semua orang yang memberi kontribusi pada perjuangan Islam. Paling enggak setiap dina maca sita, wiling-wilingan sing berjuang ra kowe tok. Lho kula delok perjuangan Islam teng Argentina, teng Australia ku nangis tenan. Kemarin ada peneliti di Australia, njaluk ngaji apa Bulughul Maram. Niku tiyang Pakistan. Semua nang ngepol ambek wong alim. Teng Australia ono jenenge Kampung Ampel. Ngomongnya ya cak teng Australia. Ning Sulawesi, Syekh Yusuf Sulawesi ngedaro Islam teng Budi Afrika. Niku tiyang Budi. Sulawesi. Piye iki jajan? Wong Islam Indonesia kondang. Lan iki aja ngrasa Islam dhewe ning kene. Paling enggak kowe eling-eling. Kula nu sering ndonga ngene. Mergo ketika jeneng teng ora-ora mahsyar, terus umat Kanjeng Nabi niku dilebokno swarga yang kelihatan saat itu. Niku satu-satunya usule Kanjeng Nabi teng pangeran, ai rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Niku hadis riwayat ahli bait niku saking Sayyid Ali Zainal Abidin Anil Husain an Aliyin an Rasulillah. Niku sudah Nabi, ya Allah sing nyembah jenengan mboten niki tok. Banyak orang-orang di pelosok bumi nyembah. Terus kula wingi delok teng Trans 7 nih. Ada kampung di Sulawesi itu ning dhuwur gunung. Wonge jilbaban kabeh Islam kan. Padahal wonge mau 7, gak gelem medhu. Wonge sithik. Coba nyembah pangeran ning kono kuwi ora enak. Kowe dadi kiai nyembah pangeran kuwi cek gampang. Ana sing nyucup, ana sing salam tempel. Kowe ra kiai yo penak ra tanggung jawab bar salat mulai. Tapi wong Islam ning NTT ditutuki. Nang Papua. Kula di kanca kiai teng mriku, tiap mlaku-mlaku beto bir. Perkarane nak mobile mbak nabrak babi iku terus sampai dimasal. Satu-satunya rekonsiliasi nak ngekeki bir. Takok kula, hukume ngekeki bir piye, Gus? Piye ge jajan? Dene santriku sering ngaji kula. Ya tak jawab, hukume kowe ditutuki terus mati piye? Aja lek nyawa sitok kok mati. Kowe takok mau jadi diwalik hukume ngekeki bir diwalik, ya go nyawa wajib ta ora? Jawab, wajib ta ora? Wajib. Ngekeki bir haram ta ora? Haram. Lha kok ora pangeran dhewe sing ngitung, ngono kok mbok pikir aku niku. Dadi babi teng mriko koyo pitik teng mriki. Iku nek sing nabrak pendatang gegere ra karuan. Ora nabrak yo ora iso ngono ning dalan-dalan. Susah ra karuan. Tiap teng Jawa nang menjuk ijazah hizib. Malah Gus fikih wis ra kanggo Gus, ijazah jaduk wae. Nah, kula yo kiai di sisa-sisa anak kiai putu kiai tak ijazah hizib sakron kok sing seru-seru niku. Kula yo rada iso tenan maksudnya. Meyakinkan lah. Kula yo cek duwe lah ilmu-ilmu ngono. Jadi artinya kita harus tahu, makanya Kanjeng Nabi matur teng Allah, ibadu rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Banyak kaulane jenengan sing nyembah jenengan teng pelosok-pelosok napa Bu? Nah, sebagai bentuk penghormatan kita pada mereka terus ulama-ulama wong iku setidaknya sering maca Allahumma arham ummata Muhammad.
Allahumma aslih ummata Muhammad. Allahumma tajawaz an ummati. Nak bentara sopan tambahi sayyidina atau Allahumma arham ummata habibika Muhammad. Allahumma aslih ummata habibika Muhammad. Allahumma tajawaz an ummati habibika Muhammad. Iku padha kalian assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus mboten kula kedah maca bendina tapi tanamkan bahwa Islam sampai seperti ini kita utang jasa sekian tangan, sekian kontribusi. Sama tak takoki. Islam itu saiki digawa kiai, padahal kiai ora pati berjasa riyen-riyen. Sing gawa Islam ning Aceh iku pedagang. Pedagang kok Gujarat dagangan ning Aceh. Lah dekne Islam. Akhirnya ya ana sosialisasi Islam ngerti-ngerti wong Aceh do Islam. Suwe-suwe buta ulama, tapi sing gawa pertama iku pedagang. Kabeh sejarah sing gawa Islam ning Aceh ulama apa pedagang? Pedagang. Kula nu duwe santri tiyang Bali iso maca muin lanyah. Tak takok iku cah Bali iso maca muin. Modele teng Sidogiri. Terus tinggal teng sarang. Gara-gara bapak iku bakul sate. Neng Madura, neng Bali sukses terus ngajak misanane khas Madura nak sukses kan ngajak bala-balane. Sing bojo loro fitnah mau semacam-macam lah. Bareng ning kono dadi komunitas gawe masjid, misanane monakane gawe masjid. Bareng gawe masjid butuh figur sing alim. Akhirnya anaknya dipondokno teng Sidogiri, dipondokno teng sarang. Jajal. Kowe langsung kiai klunak-klunuk dakwah ning kono, dimasak. Tapi nak dagang. Ya to. Lah iya artine kowe pepek kiai terus dakwah iku yo pidato muludan ben wong seneng nabi. Seneng nabi apa seneng entuk. Nek ora payu waduh kok sepi ra ono sing ngundang. Seneng nabi jeneng ngenteni sepi ra sepi. Ah seneng nabi yo seneng terus, payu ra payu yo. Seneng aneh-aneh. Kulo sering sahabat yang balik, kulo sakniki ra disepi, kok sepi terus kok. Nak seneng Nabi yo sekali-kali maulid gue sing biayai. Riyen bapak niku zaman Sugeng damel maulid tanggal 12 nggih dibiayai bapak. Saniki kula. Kok seneng Nabi yo iling-ilingan sekali-kali biayai dhewe. Seneng Nabi kok dekne sing pidato wong dijak muludan ra teko. Ora seneng Nabi ngene ngamuk. Bar sangoni mulai wah mateno wong. Yo ora apa-apa, maksude kuwi wis ora usah muni ngono. Ayo seneng Nabi bareng-bareng, ono sing bareng dibayari jujur ae. Jadi raiso, seneng Nabi ya seneng terus. Terus kita kadang-kadang ono acara muludan, tapi mubaleke ora usah berlebihan ngancam-ngancam sing ora teko ning kene. Berarti ra seneng. Nabi zaman Sugeng iku nak salat kepengin suwi kok ana cah bayi nangis iku dicepetno ben nang ibuke nyusui ba. Lah nek tenarukan tak wong ibu-ibu, Bu, acara muludan tengen kula anak-anak jenengan rewel. Niku nggih ora usah teko, mergo nyusoni anak nggih perintahe Kanjeng Nabi. Nek duwe mbah sepuh sing perlu mbok rumat ya ora usah teko. Mergo ngrumat mbah sepuh ya perintahe Nabi. Tapi ora usah teko alasane darani bid'ah iku mari perkara ae, karena mari tukaran ya iku. Ora teko. Bid'ah. Ngono ndi. Lha iku semari panas kan iki. Kula nggih sering takon. Muludan itu hadisnya apa? Kesujiran wong alim nglakoni barang sing ora hadis. Lah bantah aku hadisnya apa? Omongan ngene iki lho hadise ndi ya? Bingung deh. Yo takok kan ngono. Ya nek takok berarti ki santriku wis takok. Nak debat ku padha alime terus adu referensi ku debat, nak takok iku jeneng ngangsu kawero. Ngangsu kawero berarti ki kudu tunduk wae aku, takok. Gak sida omong bingung. Jadi kita kudu mikir ya. Jadi maca maulid niku riyen sejarah. Mboten urusan bid'ah-bid'ah. Riyen niku tentara Romawi itu menguasai Palestina. Kita dudono sejarah maulid. Menguasai Palestina wong Islam itu melempem. Jadi maulid sing saiki ya rondo ana salah tapi ya ora salah rondo. Mergo kadang mau rame-rame tok ora dijiwai. Riyen nak para habaib sing alim-alim maca maulid nangis tenan mergo napa dijiwa. Akhire Salahuddin Al-Ayyubi gak entuk cara kecuali wong diwacakno biografine Kanjeng Nabi. Terjadilah wong diwacakno maulid. Terus wong Islam semangat meneh mergo ngenang Kanjeng Nabi. Akhire ana ikhtifalul maulid, ikhtifalu maulidin Nabi. Jadi sing penting ngenang betapa Rasulullah itu figur yang luar biasa. Misalnya diceritakno in udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujab. Nabi nak dilarani mental. Nabi itu figurnya seperti ini. Nah ini mboten kadang maulid mau rame-ramenan. Tapi ya apik.
Tapi kowe nak iso ya niru Salahuddin sinten? Al-Ayyubi. Lane tengene kitab napa? Kitabe Habib Zain bin Semit itu lucu. Ana wong ora Habib, ora anak kiai lah gamane cara saiki anak iki. Bareng ngono diceritakno. Mbah Hasyim Asy'ari misale lho, Mbah Hasyim Asy'ari wonge alim allamah. Sono wong slonong muni ngene ruhin. Alhamdulillah ora mbahku cacah. Kan wong kaget-kaget. Sare Mbah Hasyim Asy'ari wong alim allamah. Terus Mbah Khatib Minangkabau alim. Padahal Mbah Khatib Minangkabau yo gurune Mbah Hasyim, gurune Mbah Ahmad Dahlan. Diriyen Mbah Hasyim Mbah Ahmad Dahlan sak guru ngaji mbek Syekh Khatib Minangkabau. Syekh Khatib Minangkabau niku gak guru tunggal, isih ana Mbah Mahfud Termas iki. Syekh Khatib Minangkabau ana revolusi perubahan Abduh rodok tertarik pemikirane sinten? Abduh. Mbah Ahmad Dahlan wis setuju gurune sinten? Syekh Khatib sing mirip Muhammad Abduh. Akhirnya pembaharuan. Mbah Hasyim luweh dekat dengan Mbah Mahfud. Tapi dua beliau tahu ngaji bareng. Sami-sami ngaji nate teng Semarang sinten? Mbah Umar sinten? Darat Mbah Soleh Darat kecobane kan Soleh bin Umar napa? Darat. Ben kira sejarah. Dia biasa. Wes. Alhamdulillah iku mbahku. Putune kaget. Ora malah enak mbahmu ke gagah putune kiai alim. Ora enak. Mergo maca sejarahe wong alim-alim. Tapi yen nak mbahku aku izin, kan dekne alim putune ra alim. Berhubung ra mbahku alhamdulillah. Akhire putune sing kiaimu, wah asmane maksudnya ben. Jebule nyindir to, maksudnya jebule apa? Dadi yo ana wong nyindir ku yo ana. Artinya orang ben sadar kalau ngomong nasab iku aja ngomong tok, harus mirip-mirip. Aku rada wani nyeritakno bapakku ya mergo aku alim. Mbahku alim aku wani cerita. Cara aku alim ya ora wani cerita. Basa apa ya ora roh. Jadi kalau kowe penak, kan mbah iso maca Quran, kowe iso maju. Mbah pegon ora roh, kowe iso maknani tafsir napa? Jalalan, wo jos tenan. Mbah iso maca Quran, kowe apal turutan jos. Mbah apal juz amma, kowe apal 30 juz, jos. Wis peningkatannya luar. Coba kena putune Mbah Hasyim, trennya turun ta, naik. Abot tapi naik terus. Ya nak hebat kaya Gus Wahid misalnya Gus Dur, tapi nak turun. Lah yo ono cara pandang seperti itu. Dadi wong ra ndek nasab kudune syukur. Alhamdulillah aku ra mbah. Lah kenapa? Niku guyonane Habib Zain. Artine wong yo mikir kalau cerita nasab, cek habaib, cek para ulama, iku sing ati-ati. Maksudnya ya cerita nasab plus tasyarruf bi syarafil ilm. Mulya mergo niru syarafil. Lha nggih misale sampean ditakdir putu Mbah Munawir utawa Mbah Arwani. Mbah Munawir alim hafal Quran sab'ah. Barwani alim hafal Quran sab'ah. Kowe mesti langsung alhamdulillah gak mbahku cah. Dadi aku ora hafal lu pantes. Cara iku mbahmu kan kowe secara moral wajib. Mulane kowe yo ngono Gus Ba alim alhamdulillah gak bapakku cah. Wong liya. Cara iku bapakku ora alim beb. Dadi ora ilmu ngene iku yo aku yo kudu guyu kadang cocok. Jadi wong sing nasab-nasab kudu syukuri alhamdulillah. Mergo perkembangannya mesti pesat, meningkat. Oh, meningkat ya, meningkat banget. Nah ini kula cerita mawon. Jadi wong kudu mane nggih dados asal usule maulid niku untuk menggerakkan semangat niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane temen kula nonton misale fahtazal arsu taraba wastibsyara wasdadal kursi wa hibataw wa waqara wa talaatis samawati anwara wa dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidaw wastighfar. Ketika Rasulullah lahir itu gema langit itu mau maca tasbih subhanallah walhamdulillah. Terus kita ada semangat bahwa Rasulullah itu memang nabi betul. Buktinya orientasinya orang baca tasbih. Kalau dia ada nabi pasti orientasinya itu bikin kerajaan. Tapi berhubung dia nabi, orientasinya orang itu baca tasbih disebut inna arsalnaka syahidaw wa mubasysyiran wa nadhira litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Jadi ciri utama kebenaran Rasulullah adalah coba nabi kok ra nabi ku dalane kondi. Nabi ngendikan aku iku seneng nak wis salat. Aku ya seneng nak umatku iku salat, tapi kapundhut ya wasiat jong sing salat aja lali salat. Coba wong Islam salat nguntungno nabi apa ndak? Ndak sama sekali. Iku bukti nak Rasulullah kongkonane utawa utusane Allah. Buktine wong kabeh dijak sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Umpama nabi uga nabi orientasinya pasti duniawi.
Nah, bagaimana mungkin baca tarikh seperti itu kemudian dikatakan bid'ah? Sebetulnya maulid itu kan tarikh-tarikh wa walida sallallahu alaihi wasallam wa du'ara inda wiladatihi khawarikun wa idharsan nubuwatihi wa ta'liman. Kan ya seperti itu. Lah zaman akhir masalahnya sing maca ya ora paham. Sing bid'ahno ya ora paham, sing maca alhamdulillah ora paham. Dadi sing bid'ahno ya ora paham, sing maca umpama paham nangis lha bid'ahno piye? Misale nasabun tahsibul ula bi khulahu qalladat hanujumahal jauzan. Habada ikdusu dati wa fakhori. Terus nasabe nabi itu terjaga. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim saterusé sampai wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismaila nisbatuhu. Kenapa nasab ini ditulis? Karena orang Yahudi itu menyaksikan bagaimana mungkin Muhammad sebagai nabi, dia itu orang Madinah. Madinah itu pasti jauh dari Israel. Podo-podo nabi pantese iku dzurriyahe Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad wong Quraisy iso buktekno. Nak wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi khumitat khisalus saniyah. Akhirnya wong Yahudi kecelik mergo wong-wong Quraisy iso buktekno nak nabi ku turunane Nabi Ibrahim. Nak ngono layak dadi nabi mergo ya turunane Nabi Ibrahim. Dadi nulis iku ora main-main, iku bukti nabi ku ya mergo turunan Nabi Ibrahim. Nek disebut hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjad saunalis mihi. Allah jaga nasabe nabi. Engko nabi wong top ya turunane wong top nganti Nabi Ibrahim. Sing maca ora paham, sing bid'ahno. Lah mu ya subhanallah aku bingung ngadepi wong. Lha ngono kok dibid'ahno apane wong cerita tentang nasabe Rasulullah. Kowe sing maca ya ora paham, yo oleh ora paham yo kok terlalu. Nyentak murite lagune ora ngono. Waduh, lagu barang. Keliru ra Allah, sementing maknane ben. Lagu ora ngono lagune. Akhire srokolan, asroko dadi apa? Srokolan terus ngelik-ngelik sing guri ngantuk. Aduh, semangat iki. Kulo niku fanatik, kulo niku nak masalah ngoten niku fanatik. Buat kulo niku mboten bela firqah sinten-sinten, padha ora paham kok tak bela. Dua-duanya. Cuma tak dudukkan perkara. Dulu Nabi disangsikan kenabiannya itu karena dia itu anak siapa? Turunan siapa kok ngaku Nabi? Pantesnya Nabi ora wong Israel. Maknane Israel turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak. Wong Quraisy iso buktekno nak Rasulullah Muhammad bin Abdullah sak teruse wa adnanu bila raibin inda dawil ulu min nasabiyah ila dhabi Ismaila nisbatuhu. Nak ngono Ibrahim iku duwe anak Ismail. Ismail manggon ning Mekah. Lah saiki terus ngene, buktinya mana kalau Ibrahim pernah di Mekah? Disebut fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Ibrahim buktine Mekah adalah ana sikile Nabi Ibrahim tenggene makom sing dekat Ka'bah. Yaiku Ibrahim pas bangun Ka'bah ngijeki watune bolong. Artinya ada bukti Ibrahim pernah hidup di Mekah. Gowo garwane rupane Hajar. Artinya wong Mekah ya turunane Nabi Ibrahim. Lah yo ngono kok bid'ahno bid'ah apane? Rumang samu dibak bakas sapa? Rumang samu maulid iku bakas. Tapi sing alim rata-rata yo nek dibak yo guri. Kulo nek ora ono maca dibak yo nangis tok mergo kulo paham. Nek ono nyanyi yo bingung. Bakas. Tapi kulo seneng, maksudnya kulo seneng. Nek suarane apik iki seneng. Pas elek yo ngenes waduh. Jadi kutuk dia. Tapi nek ana sing bid'ah aku yo janggal. Memang samu sejarah apa? Misale Al Hadis Susani An Yasar bin Atha An Kabil akhbar qala alam ani abitara ta ila sifran wahidan kana yudkhiluhu wa kana yuftimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata abi fatahtu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman maulidu bi Makkah hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Jare Kabil akhbar aku anake pendeta Yahudi. Kabeh kitab Taurat diulangno aku mbek bapak kecuali satu lempir. Aku ape buka rawani, bareng bapak aku mati tak colong tak buka. Jebule sing sak lemper iku data tentang nabi akhir zaman. Cirine maulidu bi Makkah, wa hijratuhu bil Madinah. Tapi wa sultanuhu bisyam, tenan nabi tenan lahir di Mekah, kabudute teng Madinah. Nah, kerajaan Islam pertama Bani Umayyah teng Syria wa sultanuhu bisyam. Akhirnya masuk Islam. Lah yung sejarah ngono mbok haramno terus ketemu pirang perkara. Paham sing lepas itu? Tapi ki yo jane takku, kok ora iso nerangno masalah. Wis pokoke ngono ae wis ngono ora kena diterang. Dadi dhisik maca maulid yo nangis tenan. Kulo nganti sakniki niku nggih sering. Ngrungokno wong maca nggih nangis tenan. Ki kula paham, yo nangis tenan. Pas diwaca hafizul ilahu karamatan li Muhammadin aba'ul abjada saunalis.
Tarakus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abi wa ummi. Ciri utama babae Nabi apa? Taraku padha ninggal sapa babae Kanjeng Nabi. As-sifaha ing perzinaan. Falam yusibhum maka mereka itu tidak pernah kena epe jenenge zina. Min adami wa ila abihi. Jadi ciri utama wong apik adalah anake wong apik. Semua babae Nabi di hari pernikahan yang sah. Sebab itu nasabnya kelacak karena tidak ada hasil demenan. Lha wong nerangno apike nasabe Nabi kok diharam. Kan yo aneh. Rumang samu lagu iku maknane piye jejak? Tarakus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abiyam. Terus saratun sara nurun nubuwati fi asariri hurarihimul bahiyah. Wa badara badru sak terus. Akhirnya nur-nur Muhammad mulai Nabi Ibrahim turun sampai Sayyid Abdul. Lah saiki sing maca ya alhamdulillah gak paham. Sing bid'ahno ya alhamdulillah gak paham. Sing paham kaya aku wong ora jelas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho kula nu biasa lho mulang tiba. Kula teng pondok putih-putih biasa kula sing anggere tiba ilmiahe sing kan maca kula. Nggih sering wonten Gus-gus ngaji. Gus kula ulangno tiba, tak ulangno ilmiah. Tapi aku nyanyi kan gak iso. Lah sing nyanyi ora paham. Dadi kadang klik-klike ora pas wong ora paham. Mestine nangis guyu, mestine guyu dhewe pas. Ya juga beda. Tapi ya tetap apik sing seneng dibanding sing ora pati napa. Tapi iki kowe sak ngerteni, dadi wong kudu ro. Dadi nabi ku dhisik disangsikan ku nasabe ku sapa kok ngaku nabi. Mulane sing aran berjanji wong alim tenan wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Yaiku tok Nabi Ibrahim. Ibrahim dia anak Ismail sing Ibrahim jelas ning Mekah. Buktine fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi sebagian masuk Islam mergo terbukti Rasulullah Muhammad orang yang bernasab dan silsilahnya tok Nabi sinten Ibrahim. Nah, tapi saiki wong ora paham. Semua kono, mulane kula suwun pokoke nek ora paham meneng. Dawe Allah wa la taqfu ma laisa laka bi ilm. Kowe nek ora ngerti ilmune ora usah ngukumi bid'ah, ya ora usah ngukumi apa wis meneng. Wong meneng gak modal, susah ya apa. Tapi sing sering maca mbok yo sekali-kali nyewa wong sing kon nerangno. Nggih. Manane tarakus sifahah babae Nabi ku sing ra wabe wis ora tau zina sehingga nasabe Nabi terjaga. Disebut hafizul ilahu karomatal li Muhammadin. Allah menjaga babanya Nabi dari sesuatu yang buruk, yang asusila. Abahul amjada saunalis mihi, babanya Nabi dijaga dari perilaku zina saunalis mihi karena nanti menjaga nama baiknya Rasulullah. Wa mulane tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu. Mereka semua meninggalkan perzinaan, maka babanya Nabi satu pun enggak ada yang kena kecelakaan apa zina bin adamiu wa ila abi wa ummi. Lah saiki aku takok, keterangan ngono kok mbok haramno iku haram ning ndi? Aku takok. Jare alasane mbok zaman Nabi rawon. Lha wong sing ngarang wae bar Nabi. Sing ngarang Imam Bibak berjanji bar Kanjeng Nabi. Mosok Nabi kon maca karangan. Lah nek Nabi maca malah ra Nabi ciri taman Nabi ku layak kro wala yaktub. Ciri taman Nabi ku ora maca. Lah nek Nabi maca tiba malah aneh putih to Nabi. Sifatnya Nabi mboten maca malah jenengan. Malah kacau kan. Ngene wong kudu anut wong alim. Sampeyan oleh ra cocok kula niku oleh. Iku hake sampeyan, tapi kudu ilmune sementara anu. Sementara. Kok kowe ra iso nyupir ngono. Wong ra iso nyupir numpak bis wis anut ae Gus, wae moro. Kula ora iso nyupir moro Semarang numpak bis ke Semarang. Ya kadang rodok protes misalnya supire manuver sithik-sithik, tapi wis anut wae ora iso. Ya ora cocok oleh kan ra cocok kan nek supir mergo rodok saenake dhewe. Tapi kula anut wae wong ora iso nyupir jute rodok Semarang. Kok sampean saya ra cocok aku ya oleh, tapi ilmune sementara anut. Mungkin ra iso kok. Kecuali nek wis iso dhewe ya nyupir dhewe. Pamit Gus, mun. Ora apa-apa. Kula nggih legowo mawon. Kowe golek guru kaya aku kangelan, murid kowe gampang ngono aku kelas. Lah iya ngono kok haramno piye? Misale kok terus diceritakno Maisarah iku budake Khadijah. Lanang jenenge Maisarah lanang ya men wedok nggih. Sayyidah Khadijah wis curiga nek cah iku calon nabi, akhire ngutus Maisarah jae cek kowe mbok daerahno tok Syam sing terjadi apa wae. Tenan nabi ning padang pasir ana tudilluhul ghamamah tuti uhus sahab. Sak perjalanan dikawal mbek
Mendung. Akhirnya Maisarah cerita, jen aneh sing jenenge Muhammad, gak tahu jenenge panasan ngene-ngene. Akhirnya fahak qala dai wah iki berarti cak nabi tenan. Terus ketemu Rahibu Bukhaira, didelok mripate ana abang-abange sithik, didelok katifai ana alamatin nubuwah, ditakoki bapake yatim, semuanya ada. Itu jadi dibak berjanji itu hanya manakib. Jadi kowe nak ngaramno ora apa-apa, asal mergo ora paham, paham ya? Biasa. Tapi aja waca mau pendak Jumat, nak kula nu nganti sakniki sik sering sinau. Nggih bedino mboten kula mboten mate maca dibak per malam napa? Iwak santri-santri mana. Kula ki ambak main bedino. Nggih mergo maca ilmiah tapi kula ora lagune. Jadi luar biasa berjanji itu karena beliau tahu dulu Nabi disoal itu menyangkut nasab. Mergo syaratnya Nabi ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'ahu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi syaratnya Nabi kudu min dzurriyyati Ibrahim. Mulane Nabi Muhammad wong Yahudi janggal. Muhammad iku sapa? Akhirnya wong-wong Quraisy iso buktekno nak wong Quraisy itu min dzurriyyati Ibrahim. Bukti ini adalah Ibrahim dulu pernah lama hidup di Mekah, yaitu pas bangun Ka'bah. Ono bukti sikile Nabi Ibrahim sing tenggene watu sing disebut makom napa? Mboten makom bahasa Indonesia lho, kayak ngono makom kuburan. La yo disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun napa? Ibrahim. Jadi sampean kudu ngerti. Terus kula suwun paling enak is pokoke wala taqfu ma laisa laka bi. Nek ora paham aja komentar. Ora paham kok komen. Tapi sing seneng dibak ya berlebihan. Wong jak dibakan ra gelem berarti ra seneng Nabi. Lho kadang pas iku ya ngrumat anake, ngrumat bae. Sing ora teko ning masjid kadang yo nglakoni apa sing diperintahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misale ngrumat wong sepuh, ngrumat anak. Wis biasa wae. Sekarang ulama wae angger gak berdoain ya ora wajib titik. Wong pancen ora wajib. Tapi sing ora wajib aja bukan berarti mesti Kalau gina ate ketemu wong rondo kurang ajar, gak tibaan, gak wis ning omahe maca selawat ya ganjaran, cangkemmu padumu mau kumpul wong-wong kok hasud ra barbar. Jadi moh Gus maca selawat ning omah ya apa? Ganjaran. Nek iku ora bener perkarane sentimen mergo ning masjid ini takmir dipecat terus moh-moro. Nek iku curang iku. Wong zaman dekne ketua takmir semua kudu nang masjid, bareng dene alumni dipecat. Ibadah ora kudu nang masjid, nang omah ora apa-apa. Wah, nek iku ora bener iku. Cek ketua musala semangat jamaah bareng dipecat. Musala nggon fitnah tok. Bareng jamaah kok dadi nggon apa? Fitnah. Ya Allah manusa. Dieling-eling ya, jadi lagu-lagu teng mriku mau nerangno misale hafizul ilahu karamatal li Muhammadin abahul amjada saunal ismihi tarakus sifa hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Jadi itu ada di asline umpama ke paham niku namung biografi manakib sing luar biasa sing ngetokno dalailin nubuwah nggih, sing ngetokno dalailin.